Tiwasan nggih. Tiwasan piye Pak Di? Menawi namung Kurawa kemawon kula sagah ngunduraken. Nanging sareng keng majeng Begawan Durna sajake Begawan Durna nrak pacak nrajang perbatang. Lho, tegese nggawa pusaka ngasta pusaka ingkang mboten kenging dipun tamaken dhateng sinten-sinten. Nanging sampun nyalahi dhateng parenging dewa. Sesanti dari kemarin ngerat Pramudito sinabing kahendingan ulo narbuko ngerat ngondok ginupit langening budaya luhur merita dio tepo palupi marsudi teteping darma ngerat kautaman berwakan ngondok linarik runtuting boso dungeng kuno ngemusu rosol ninaraso yokaraos mula jari rohang rasa wani uruhing diri rasa rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jarweh wis rinakup caing carito lo becik wis gemelar jroning pakliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit purwo sonyo tundrum yang kartiko binurbo kudrating kawoso sahari ratri hangi dari bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dadi peta ngandeng dino sasi warsi windu kang sarto abad petukulan tangkar temangkar kaya siram bin kaya jawa pating kerembiak dadyo padanging kutu-kutu walang atogo buron wonom yang buron tuyo dadyo beranak antan bawi calon padang terawangan senari sanggi bang rawi ngasa merbawani jagat mungbing jagat mitan dumungup-mungup mungbing ngang rawi mugerabang rengangah lamun kaiksi ayah andilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggi bangarko katur sama belak kanan kiri ngabang esmu jenar kabar bawah sunari sanggi bang basonto tanong tubuh katun ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini amulan gendanu kasli ring prabancono lenggat lenggut kaya gunung maku domigo tanpa tawis dangu selain kalau dasi dan rasa ngupaya buku ngarap tegal sawai hang lu seluruh tanpa berdoti sinam bisa sendonan sesindenan mikul garu luku nanggiri ngerojo kayani sama nih ngopi rembagan somor wangi sanggi mangarko soyo dangu soyo inggil katus narik jagat muskaton melok dengan kiblat papat lor gitu di tanggulun sunari jagat kang samrebut yudo rebut tejo rebut kekuwung parandine datan ono madani kekunging pertapaning kembang sore
Dinengeran Wreksagung kebanjengan ajajar-jajar hangayomi selo gilang kekalangan sinelo lemah bang ingeng miring peperengan binarapat padas curi minongko kekancing hanjok ing kalundagan tinundo-tundo lircinandi biwaraning pertapan kembang sore dinengeran Wreksa kasturbo ingeng tinunu amping-amping kanan kering sinaput pedut hang limput tilir sesingep netro tebing rosila perboto monco warno lamun pinar bawing suryo sumorot weh perbawa hanelai yayah kluwung hanginem toyo nerata sang langgungi silo kresno binangun talundakan manghayat tumurun binagran tebing tetebengan tinatah tinatu renggorenggani ginaris pinggir ginambaran satu burun wono ingeng nedeng kurdo liru memangsan baju ingkang terowongan katinggal padang terawangan labet kap panduin gebyaring silo koco yang wedi manik sarujo pateng calorot yayah kartiku abjari ngakoso dupiwa sang soya manang katinggal gelaring kewangunan juning bertapan ing kembang sore tetelo sarwindah meng semake sason jembar persasat tanpa pagut gilar-gilar sinebaran pasir jenar mawa cahyo sinelo selo kinaryo cagak minangka tuwak jroning ming pertapan saben tebing pinajaran bencong tembaga isi lisah jarak yang golo-golo siang relti datang kendhat hangalat-halat yayah surya kembar sewu datang kantun padupan geng ngalan den kukusing dupa menyang ratus mangambara rum garu rasa malam yang cendana yayah rumabasing durgandana sinawung gumrenggeng ing kumbang-kumbang ingkang rebut ngarsa angisep sarining puspita panjraing pelataran telenging sasana sinung pelenggan saking akik swasa kasta dampar mahisa danu kaukir cakrik sekar cepoko saben sacengah ginambar kuwiloan don woh-wohan lah sinten to wau ing mangarsa madyaning bertampan kembang sore menika to warnane pandhita anyar katon ingin sampun kepar lenggamat dan yang bertapan yang kembang sore ingin peparap sang begawan Sabdawala pandhita buntas kawire sithik paningal itu sabarang pangandikane dadi turta wasis waskitengesti ngerti sadurunge winarah berisat juga lenggamat dan yang pecerabaan sinebo sangganing poro cantrik manguyu jejanggan indung-indung mulu guntung begambir melabar yayah samudra datang ke tepi para ndriti demat yaning pecerabaan tanoneng samyanya bawa kaprabawan wingit mimbaning sang begawan Sabdawala dada sakling mangki wonten sawening santri ingkang cinaket menggaing sang tapa begawan Sabdawala mboten sanes kejawi amung pandhita ing kundalini ing Kendali Sada sang begawan Anoman ya sang Rama Dayapati ya sang Maruti katingal rengga malik lu kadimungu konceming bantolo mabuko susilastowo hangarantu sabdaning sang pandhita Sabdawala datang kantun lancur pandowo putring jodipati satring randu gumbolo bambang ontoseno katingal ngaglah mergagah yayah prayit nengkewo berisa jokosan penemban Sabdawala ngawontenaken pepanggihan kan sangganing para santri para ndiri mangke dhateng wonten ing cinaket lenggahi sang begawan Sabdawala kejawi amung cantrik kinasih sang begawan Anoman miwah Raden Antasena ing jawi andher mlebar sangganing para cantrik mangyu janggan ingkang samya mangarsa marsaning sang wiku dibya para ndiri didhem jroning pertapan ing kembang sore tanun ingkang samyanya bawa hingga prasemung swaraning pradonga menyang arangin miwah pangli ing maranggono akare asri seneng jroning kecerabaan katingal obrok dusananing para cantrik ingkang abrit kempal padha abrit yen tundra kadya giri pawoko giraning gunung pawoko geni kaya harga ing ndawa kawelagar ingkang busana seta kempal samya seta yen jroning ndra kadya kontrol sobeng ler-leran
ingkang ijo kempal busana ijo yang jero-jero kacetet tanduran kang tasih gumadung. Ingkang kuning kempal samya kuning yang jero-jero kadya kun wedang binoreyan. Ingkang cemeng kempal samya langking yang jero-jero kadya gagak mungguing pasetran. Sajo itu mengulih di sepanjang ratu sadaring sang kawan sabdo wolo para menuju sang topo dan kepangal darah pangantikan pungur-pungur ini balik seharusnya mayak koro boyono kali gawe opo ini sang topo dan kepangal darah pangantikan semantru di negeri sang koto seno tangguh-tangguh sutani iyo. Bejo toro tiang rambu datang sabdaring sang kawan sabdolo para diri sang minang itu dari melatama dalam mengandikan datang sabdolo yang nanti kabiran suara pondo sang tinggang beri diri sang kawan sama dalam mengandikan minosik dalam melani mengandikan sabdaring sang kawan sabdolo yang dari kabar dari diri sang kuning lekas lo kita linut dan hitung tung tadung kadang ngomong memangun mana rahayu ayono tanah kolong pun
Myang sasongko wayah nyo lagi lumaras mangrengga lareng pu yakti ono sermandoyo mandoyo sekareng keswo kapitaning Surya dening Wangkawa Handra sumembur saking salira sekareng nalendra lela lela resang sekareng nalendra sukmeng nolo Rum Setyo Asmara Dewa Dewataning Sukmengno Salira Madibya Tepyo Sang Nata ngandika Oh.
Ande netan tadi bantu malah makin ngantotro ngeribati ong beto beto dane wong sak negara Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng ora mengkuto disik cantrikku sing tak tresnani sing banget nabet ono ing penggaling Begawan Sabdawala Anoman wonten timbalan ing adawu penemban Padhararja sakpraptamu Mayangkara tansah pinawinganing kawidadan ngering sambi kula sowanipun ing abdi pun Anoman namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandang padha paduka penemban Sabdawala pepunden kula wonten ing pertapan kembang sore sembah kula kunjuk penemban ya tak tampa gawe gedening atiku ora liwat pangestuku tampan ana ya Anoman kula pundhinggo jimat paribih dayanan ing kasantosan. Piye kabare nggonmu ndak percaya maranata sagung para cantrik siswa-siswaku santri-santriku sing padha suwita marang Begawan Sabdawala. Merga saking okahe para cantrik manguyu jejanggan sing padha suwita marang aku nek ora nganti ditata kanthi becik mengko ndak ora prayoga kedadeyane. Menapa ing sampun paduka dawaken badhe kula candhingga jimat. Menuping sampun paduka dawaken dateng kula supados kula maranata sagung para cantrik sedaya cantrik mentrik pertapaning kembang sore tansah hanjunjung dateng derajat paduka mboten wonten ingkang tumindak cecengilan miwah mboten wonten ingkang sami regejekan sedaya ngiyup dateng padha paduka penemban Sabdawala lan tansah ngetu padha angrantu dateng sabda pangandika paduka penemban syukur kuwi sing tak arepake inggih. Mergo nata wong akeh kuwi angel. Watake dhewe-dhewe, kekarepane dhewe-dhewe, sipate dhewe-dhewe. Pirangane cantrik semene akeh sing padha suwita marang aku, ora kabeh pambegane padha. Mula kowe minangka dadi pengareping para cantrik kudu bisa nglambeateni. Tegesipun kados pundi? Kudu bisa ngrangkani marang atine para cantrik. Aja nganti gawe tatu, aja nganti gawe loro. Kabeh padha ning ngarepe Begawan Sabdawala. Menapa sampun paduka dawaken badhe kula candhingga jimat. Ana cantrik sing lembah manah ikhlas sabar ngenteni dawuhing Begawan Sabdawala.
ana sing kesusu kaselak kepengin ngentuk ngelmuku kuwi ya pirang-pirang. Mula kabeh reksanen kanthi ati sing ikhlas Yanoman Sendika ngestahaken dawuh. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhinga jimat. Ya. Merga ngene. Aku kuwi lek madeg pendhita durung suwe. Aku kuwi lek madeg brahmana durung suwe. Bebodro marang pertapan kembang sore kene. Entuk barokah sing gawe jagat pekasan aku ora kok perkara aku kuwi dadi wong ampuh, ora kok perkara aku kuwi dadi wong pinter ora ning kabeh mung dadi lantaran marang kersane Hyang Mahanasa. Aku lagi diparingi mandi, lagi diparingi pinter, lagi diparingi wong sing ketrima uripku mula sak bisa-bisa ketrimaning uripku iki tak dumke marang para kawula, tak weneke sarta tak ratake marang padha ingkang butuhake. Ya bab ngelmu, ya bab kabisan, ya apa wae sing bisa tak tularke kabeh tak tularke. Inggih, Pramban. Mula nek ana kawruh-kawruh sing perlu di ndak paringake marang para cantrik mesti tak paringake mung wancine kudu ngenteni wahyaning mangsa kala. Ora pendak saben dina aku kudu mejang, pendak saben dina aku kudu mulang. Kekuatan ning menungso kuwi winates. Inggih. Ngono nganti aku ora kuat awakku terus opnam. Inggih. Ra akeh cantrik sing padha katriwandan. Inggih. Penemban milo kesarasan menika kedah dipunudi. Nadyan sedaya para cantrik menika kathah nanging penemban kedah saged njagi kesarasan. Bener, pancen ya kuwi sing paling penting. Inggih. Raden Antasena apa Mbah? Slamet rawuh Raden Antasena, pangestune Simbah Sabdawala tansah pinanging kaning kawidadan niring sambi kala. Aku ngaturke sembah baktiku katur ya Mbah. Tak tampa Raden, pangestuku tampan ana. Ndak pundi ndadekake jimat. Pangestune Simbah mawono kabagyaning uripku. Mung sing tak gumune kuwi lho. Perkawis menapa menemban? Anoman kuwi jane wis dadi pendhita. Kowe kuwi wis madeg brahmana ana ing pertapan Kendali Sada. Kabeh cantrikmu ya pirang-pirang. Raden Antasena kuwi nadyan satriya, ora iso basa, ora iso tata krama, ning wong sak jagat wis padha prisa, nek Raden Antasena kuwi pancen satriya sing pengpengan. Kawruhe ya dhuwur, mongko ya pinter. Ning kok isih padha suwita marang Begawan Sabdawala. Mongko aku iki rumangsani pendhita gunung. Aku iki pendhita adoh saka ratu cerak karo watu. Ngelmuku durung sepiro wae. Ewadene lho kok padha suwita marang Begawan Sabdawala iki janjane malah aku tak ngerti dasare apa lan sing marake kowe do suwita marang Begawan Sabdawala pendhita gunung kuwi apa? Nun sewu. Lebet lan inggiling ilmu tiyang menika mboten katondo mapanipun brahmana menika wonten pundi. Nadyan brahmana menika mapan wonten kita nanging kathah sanget brahmana-brahmana menika mujudaken satunggiling pandhita ndobasa. Kok ndobasa jabanipun putih nanging lebetipun mambu. Kathah ingkang sami api-api ngawi serban sarwi petak, jubah sarwi petak ning janjanipun namung blusukaken dhateng pakarti ing mboten sae. Lajeng kekudu ngagami menika ugi kathah. Kathah pandhita ingkang sami madeg mongko ngelmunipun dereng saged dipun tanjakaken sampun wantun madeg brahmana mila. Nadan penemban menika mapan wonten ing Parden, wonten ing pagunungan nanging kula kinten panjenengan menika sampun buntas ing bab kawruh, sampun mumpuni ing bab ngelmi. Mila awon menapa menawi kula suwita dhateng paduka Sang Penemban, miturut dhateng pangertosan kula, tiyang gayuh ngelmu menika waton tasih tumangkar budinipun, tasih saged tumangkar akalipun jumangkahaken suku, ngemrembihaken asta, raga menika tasih kiyat, tiyang menika dipunwerangaken budidaya gayuh ngelmu. Pinter. Arepa munyukne kok cerdas kowe. Inggih. Matur suwun Penemban. Bener. Wong urip nang alam padang kuwi aja kandhek ngupaya ngelmu mergo ngelmu kuwi pigati. Inggih. Waton iki isih sekena nggo mikir, tangan iki isih iso obah, sikil isih iso jumangkah, mripat isih iso weruh, cangkem isih iso omong,
kuwi wong kuwi diwenangake nggayuh ilmu ning aja sok cemen ngendhak gunaning jalma tegesipun kados pundi aja sok demen ngendhak gunaning jalma kuwi wis kedunungan ilmu banjur ngendhak marang sing wong bu ora ngerti banjur ngololo karo si bodho nanging gunggung marang si pinter aja inggih yen perlu ngelmu mau tularno marang wong-wong sing ora ngerti sebab upama kowe nularake ngelmu upama kowe nularake kabisan marang wong-wong sing ora ngerti wong-wong sing ora bisa kuwi bakal ana tembung ngelmu mau bakale temanja temanjane ngelmu mau yen iso diratake mring sagung sanak kadang mitra kawruh kiwa tengen lan kanca ruwang inggih mekaten mremban heeh dadi ngono wis beda karo aku ora perkara dhuwur cendheke ngelmu nanging pancen kapercayanmu marang aku Anoman inggih mekaten mremban Raden Antasena dasarmu apa kok sampeyan suwita karo aku bloko suta wae mbah aku sowan ngersane Simbah Sabdawala iki mung kepengin golek ngelmu katosan. Lho. Kok ngelmu katosan? Ya, mergo aku satriyaning praja, tur aku duwe kewajiban njaga marang negara. Wong yen ora rangkep kasektene njaga marang negara, tegese bakal rubuh negarane. Mongko Ngamarta kuwi adek lan jejeking negara Ngamarta gumantung marang nom-noman kaya aku. Ya aku, ya dulur-dulurku kabeh. Sing isih sak barakanku kuwi duwe kewajiban njaga marang negara Ngamarta. Lah yen nom-nomane kaya aku kuwi rintik ringkih, ora duwe kadigdayan, ora duwe kasudibyan, terus upama negara Ngamarta ketekan mungsuh, mongko aku ora duwe kasekten sapa sing bakal iso nyingkirake mungsuh. Oh, ya bener kuwi. Ning bab perkara katosan kuwi nek tumrap aku ora wigati kok. Lho, kok ora wigati piye, Mbak? Sebab tumrap aku duwe petungan sing jeneng okol kuwi ora bakal menang karo akal. Oh ngono, heeh. Dadi okol kuwi ora bakal menang karo akal. Mula yen ana wong okol kuwi tandingana nganggo akal. Yen perlu nganggo akal sing semeleh. Tegese akal sing semeleh. Upama ana wong sing murina nesu karo sampeyan Raden Antasena, aja mbok tandingi nganggo kanepson, nanging tandingana nganggo rasa sabar lan ikhlas. Yen melu diajak rembukan sarana apik-apik, sarana bedamen. Disirep kamurkane, kuwi srana sing becik, srana sing luwih apik tinimbangane adu atau sing balung nguleting kulit. Oh ngono, Mbah. Heeh. Mula nek sampeyan arep golek katosan ning kene ora ana. Ning nek sampeyan kepengin entuk ngelmu sing migunani tumraping jiwa lan ragamu minangka dadi satriyaning praja ora kita mongko padha bareng-bareng ceceker babakan ngelmu engko ora mesti entuk lan ana gunane. Yo. Butuh aku suwita Simbah Sabdawala lambe atiku wis madhep mantep lahir lan batin. Syukur. Lah saiki ngene. Gandeng wis padha aku wis padha ngerti marang apa to dasar dini padha suwita marang Begawan Sabdawala. Satenane ana bab ingkang bakal ndak kandhakake ning sadurunge aku jane rak kepengin banget ngerteni sepisan apa dasarmu dene kowe suwita marang Begawan Sabdawala angka loro pendak-pendak Anoman karo Raden Antasena tak sawangi koyone mangu-mangu pasuryane gligaping paningal renguning pasuryan kaya ana sing digembol ning telenging ati mula dina iki tak wenehi kaludangan tak wenehi kesempatan do matur karo aku nek pancen ana gegembolaning rasa suntaken nek aku iso tak wangsuli yen aku ora iso ya nyuwun pangapura jer kabisane menungso kuwi menungso kuwi winates menapa saestu sampun dipun parengaken matur panembahan tak parengake Anoman sajae kok wigati ngono bakal matur
menawi kepareng kula badhe munjo atungersa paduka penembahan rada maju mengko ndak rada ora krungu nggonku ngrungokke aturmu. Inggih, ngestaken dawuh. Heeh. Kurang cetha kakehan nganggo hands free. Oh iya. Ngestaken dawuh penembahan para madalangkin kula suwan. Sing karemu ana mantak wene kamardikan. Hendra ingkang puswita rum. Kasilring samirana mre om sekar kadu sewu kalepatanipun ing abdi pun Anoman Tadawadana menawi atur kula sak mangke damel kogel penggali paduka menemban. Ora wis gage kowe matur apa? Kowe arep takon, kowe arep nyuwun priksa, kowe arep takon bab apa aku iso wangsulan tak wangsuli Anoman. Penemban. Kula menika ngantos kuwur. Kula menika ngantos blawur gagas daseng dateng gesang kula. Kok kuwur bawur gagas karo uripmu piye? Nyuwun sewu penemban. Kula menika bingung. Panjenengan pirsa piyambak, kula menika gesang wiwit kula nderekaken Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Mangrurah satru murka angkara murka gung namipun dosa muka. Sasamunipun perkawis menika rampung lajeng sedaya ratu Gusti kula sampun mapan wonten ing tepat suci mapan wonten ing alam pamancat. Manjing wonten ing kasuwargan jati nanging wadene kula tasih dipun keparengaken gesang wonten ing Madyapada. Menawi dipun gagas umur kula menika sampun mangabad-abad penemban kula menika sampun kewawoken. Kula sampun kewareken ndar gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Kula sampun kewawoken nyawang dhateng mubah musik ing titah wonten ing donya menika. Wilastining manah rinten pantraning dalu kula menika namung anggadhang winjang menapa kula menika kaparingan margi supados enggal manjing wonten ing swarga luka sowan ngersanipun pepunden kula utawi ing paring panggesangan dhateng kula inggih menika Gusti ing Maha Nasa. Se. Intine inggih. Kowe rak mung kepengin mati to? Kasinggihan mekaten penemban. Merga kowe rumangsa uripmu wis kesuwen ana ing donya ngono. Kasinggihan mekaten. Kowe iki kethek ning kocluk kok, Man. Liripun kados pundi panjenengan paring dawuh mekaten. Sik to, saiki enteng-entengan wae aja nganti kejerun. Mengko ndak malah bingung. Diwiti saka sing cethek. Inggih. Sing jeneng wong urip ana ing alam padhang, sing lara wae bingung golek tamba. Ngono. Sing do lara bingung golek tamba supaya nggal waras pamriyane men isih iso dawa umure. Kabeh mau nggunakake paringing Gusti sing aran pambudi daya. Nadyanto, kabeh pesthi mau gumantung marang ngersaning Kang Maha Nasa ning titah diparingi akal budi pikiran kuwi nggo mbudi daya. Ewa dene pambudi daya mau wis ora ana gunane, tegese ya mingkari
gumantung marang pepesthening kodrat ya kuwi manut marang jidaring pesti. Inggih. Lah, kanthi tembungku wong loro golek tamba supaya waras. Kowe diparingi waras, diparingi umur dawa, mongko tekan sprene kowe ora tau masuk angin, ora tau lara kok golek dalaning pati. Kowe tak bedati tak rica-rica lho kowe nek mangkel aku. Kuwi nalarmu piye coba gagasan. Nek tembungmu kaya ngono kuwi terus kapirsan dimirengke dening sing gawe jagat. Apa ora malah kowe entuk bebendu, apa ora malah kowe padha karo nyahak wong wenanging sing gawe urip, apa malah kowe ora padha karo ngungkuli marang panguwasaning sing gawe jagat. Sing gawe jagat ngersakake kowe urip dawa kok kowe golek dalaning pati, kuwi tegese kowe miradati marang kodrate sing gawe donya, sing ngecet lombok. Inggih. Mongko wong urip kuwi tanpa pawitan lho, Man. Bentungan. Wong urip ki tanpa pawitan. Mula ana sing nyebutake wong urip ki dagang tuna andum bathi. Nek bathi bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip tanpa pawitan. Kowe biyen urip ora njaluk, ora ngemis, ora utang lan sak piturute ming sak derma nglakoni uripe. Mongko jarene wong tuwa, jarene piyai sepuh biyen saben bayi cenger saka guwa garbaning ibu kuwi wis tinulis ana bathuke. Kodrate uripe kepiye? Umure tekan semene, kowe sesuk dadi wong pangkat, kowe sesuk dadi wong sugih, kowe sesuk dadi wong mlarat, kowe sesuk dadi wong rekoso. Kuwi wis kinantenan kodrat dening Wang Mahanasa. Wondene menungsa mung sak derma nglakoni. Ngono. Menungsa mung sak derma nglakoni, diparingi umur dawa matur nuwun, diparingi umur cendhak ateges ditresnani karo sing gawe jagat. Didadekke wong sugih matur nuwun, dadekke wong mlarat ya kudu nampa. Aning sing jeneng menungsa kuwi beda-beda. Inggih. Sing jeneng menungsa kuwi ya ana sing isa nampa marang kodrating Wang Mahanasa. Ning racak-racake menungsa kuwi sok do ngresula. Mekaten Mremban. Racak-racake ngono. Kaya kowe kuwi dinae umur dawa ngresula. Semenuga wong-wong sing dinae duit akeh, duwe blondo donya sing akeh, diparingi derajat pangkat sing dhuwur, kadangkala malah sok lali ngucap syukur karo sing gawe jagat. Ning sing ngrekoso kuwi saben dina wis direwangi ndonga nganti ndruwili, idune muncrat-muncrat mersa ora entuk derajat pangkat. Mongko kabeh mau wis manut marang pestine dhewe-dhewe, mula apike tinampa kanthi bunga. Sugih ya seneng, mlarat ya seneng, entuk derajat ya bunga, dadi wong loro saudon telu saurapan, dadi wong kere ya ditampa kanthi ati ingkang lomba. Kuwi tegese percaya karo panguripane sing gawe jagat. Inggih Penemban. Lah iya. Mula aja sok ngresula. Ngono. Nek kowe dong diparingi seneng ngucap syukur kowe wegah. Lho, kelingan karo sing gawe urip iki kadang kala sok ora. Ning nek kowe dong diparingi susah, walah. Sobo tempat pangibadahan nglindung nganti ya Allah. Ya ora. Kuwi watake menungsa kaya ngono kuwi. Inggih, Penemban. Wis to, aku ki wis nglakoni kok. Jaman aku rung dadi pendhita kae iki uripku kedungsang-dungsang. Mergo aku gagas karo nalarku jaman aku isih rekoso mbiyen ki nganti lek ndonga ki saben bengi dadekno wong sing duwe derajat, dadekno sing wong duwe pangkat. Inggih. Monggo sing jeneng donga kuwi tanpa pambudidaya, muspra, pambudidaya tanpa donga ya ora eneng apa-apane. Ya ta pikiran. Nek kowe pengin dadi wong suwe, pengin dadi wong duwe derajat, kowe pengin dadi wong duwe pangkat, mongko kowe saben dina ming donga tok tanpa sinau ora bakal kelakon, tanpa pambudidaya ora bakal kelakon. Ning nek donga sinar tanpa pambudidaya dasare manembah anut perintahing Gusti Kang Mahanasa, nindakake kewajibaning agamamu terus kowe sinar tanpa pambudidaya wis to bakal kasembadan. Ning semono nek loro-lorone mau ora tok lakoni ora bakal kasembadan. Mari ngatur angin kula matur kepengin pejah menika salah, kleru. Salah besar. Wong urip kok golek dalaning pati takon sok mati kapan?
perkara mati urip ki ana ing astane sing gawe jagat. Tak omongi ya. Nuwun sewu, kasarane Gusti iki ning dhuwur kono kuwi nyekel saklar pirang-pirang. Wong sak donya iki dicekel ing astane Gusti kabeh. Nek kowe kuwi upama wis kersak kanu pestine tekan ning pati, saklar tulisan Anoman cekleke klik arepa kowe gleleng klesek modar. Ngono. Nek durung kersane Gusti urung dipateni, kowe kuwi mbok tekan umur sok pirang-pirang abad ora bakal tekaning pati. Mula tampanan urip iki kanthi bunga. Aja sok ngresula. Engko nek nganti panggresulamu kuwi dibereng karo sing gawe jagat, lho, Anoman kuwi tak nehi umur dawa kok malah cangkeme ngresula. Pateni saiki wae klik cemplungke neraka, modar kowe ayo. Ayo, mbok yo nglakoni apa anane? Waduh, nyuwun pangapunten. Wis kaya ngene dadak nyuwun pangapunten. Aku wis mangkel mergo kowe dadak takon perkara pati iki lho. Wong urip kok ora percaya karo awake dhewe, ora percaya karo sing gawe jagat iki karepmu piye? Nanging badhe nyuwun keterangan penemban. Keterangan apa? Surat kelakuan baik. Mboten penemban. Ha keterangan apa? Keterangan menawi penemban menika wasis waskiteng Esti ngertos sadurunge winarah benjang pecah kula menika mangsa menapa. Sik. Nek kowe takon perkara kuwi ngenak aku jawab. Mengko piyai semene iki do ngunekke aku umuk, ngunekke aku sombong. Wah, ngungkuli karo sing gawe jagat. Petruk anu bojone iki Sabdawala kok ngerti karo patine Anoman kuwi aku moh. Ning panjenengan prisa? Ngerti. Kok saged prisa? Aku diparingi keluwihan karo sing gawe urip iso nyawang marang lelakonmu besok. Lah iki berkah sing perlu tak syukuri dene ming sak derajating Sabdawala kok iso ngerti marang lelakonmu sing bakal lakon. Iki tumrap aku barokah. Ning aku ya ora bakal ngrasake iki iso sak teruse. Mergo sing jeneng urip iki cakra manggilingan. Kala mangsa aku ngerti marang lelakon sing bakal lakon. Ning sesuk mbuh rong dina neh, mbuh telung dina neh, mbuh sesasi meneh, mbuh setahun meneh kabisan kuwi iki bakal ilang. Mergo apa sing dumadi ning donya kuwi ora langgeng. Lah, mula gandeng aku ngerti, tak ora takke kabisan kuwi mring sagung para cantrik-mentrikku. Menawi ngaten panjenengan kesdu paring dawuh. Kesdu ki apa? Kersa paring dawuh benjang pejah kula menika mangsa menapa. Amit sewu ya, Man. Ora jeneng aku ngungkuli sing gawe jagat. Nek bener ya ming mergo kepeneran, ning nek luput ya ateges aku kuwi pendhita sing ora ana nyatane. Ning wajibe sok tok buktekke. Benjang menapa menemban? Saiki mangsa apa? Saiki mangsa kula menika wis rasane dadak tok karang-karang saiki mangsa Pandhawa Kurawa ngono ae ya. Inggih. Kowe momong Pandhawa to? Inggih. Matimu sesuk isih ngenteni turun Pandhawa sing ping 6. Waduh. Turun Pandhawa ing ngongko 6. Sesuk ana negara jenenge negara Mamenang, negara Yawastina. Kuwi do congkrah. Lah nang kono kuwi ratune duwe putra kakung 3. Sing Mamenang duwe putra putri 3. Asmanipun sinten? Engko aku dikira keminter meneh. Nek jane ngerti aku. Ngerti. Ngono. Nek ora kleru Dharma Kusuma, Dharma Sarana, Dharma Sasongko. Nek ora kleru lho. Nek kleru ya bodhone Sabdawala. Engko nek wis iso ngrabekke satriya 3 mau entuk putri kang aran Pramoni, Pramesti lan Sesanti. Kuwi mangsa kala kuwi bakal mapan ana ing tepet suci. Tase pinten warsa malih? 2280. Sak ngisore sithik. Panjenengan menika menawi ngendika kok lajeng kados mekaten menika wong iki nek keseriusan ndak malah ora mlebu ngelmune. Karo sosok guyon. Kowe ngerti to nek kiai ceramah kae? Kaya sok nganggo guyon mergane ben jenak ben ilmune mlebu ora kok sepaneng karo matane mendonong-mendonong kae malah ditinggal karo wong. Inggih, ngaten Pramban, matur suwun. Sampun lega rasane manah kula. Dene jenengan dika Pramban sampun paring dawuh ing mekaten ambab paraus bingah paraus sing manah kula.
ning aja banget percaya lho Man, iki mung gunemane Sabdawala. Ya, aku dudu sapa-sapa. Aku mung pendhita anyaran, pendhita sing mapan ana ing pertapan Kembang Sore. Aku dudu ponakane sing gawe jagat, aku dudu prunane sing gawe donya. Dadi apa ucape Sabdawala kuwi kadang kala sok meleset, sok mrucut, sok kleru. Nek kleru aku njaluk ngapura, nek bener wis tak kandhake ngarep mau, ming dong kepeneran. Ora kok perkara pinterku. Iye, nanging kula pitados syukur. Sakabeh perkara kuwi nek cinartan rasa percaya bakale mandi. Inggih, ngestaken dawuh. Raden Antasena arep takon apa? Aku tok takoni apa-apa, gelem ning aja jitu ya moh aku. Jane ngerti ning emoh kuwi wis elek upama entuk rejeki ora bakal ndagingi. Ora, Mbah. Aku ora bakal takon apa-apa. Mung pangrasaku semito marang panjenengane Begawan Sabdawala mau ndadekake uripku tentrem, uripku ayem. Uripku ora kumrangsang. Uripku tansah menep atine Antasena limambaran rasa sabarane ikhlas. Sabarane ikhlas kuwi gumantung marang swasana kok, Den. Swasana sing kepiye? Nek kiwa tengenmu kuwi tentrem, kiwa tengenmu ayem, kuwi mapan menyang papan sing ora nate panas hawane mesti iso ngremake marang rasa. Nek kowe mapan ana ing papan sing panas hawane kumrangsang rasane mesti bakal tuwuh rasa angkara murka. Oh ngono, Mbah. Heeh. Dadi nek golek papan sing penak, papan sing sepi, papan sing ayem, kuwi pepinginan apa-apa kuwi bakal sirep. Oh ngono, Mbah. Iya. Nek kowe mapan ana ing nggon sing tansah kumrangsang gumrubuk mongko rame, kuwi bakal ndudul rasa nepsumu, ndudul rasa angkara murka, wekasan bakal tumindak sing ora prayoga. Contone akeh. Wong sing manggon ning nggon-nggon rame iki biasane wonge kakean emosi, ya ta? Iya, Mbah. Lah iya, nek mapan nggon sepi, mapan nggon ayem, mapan nggon tentrem ora bakal duwe rasa nesu, ora bakal duwe rasa emosi. Ngono ya, Mbah. Heeh. Mula atimu kuwi jane kaperbawan kahanan Kembang Sore. Nek kowe ning kasatriyan mestine bakal tumangkar atimu sing dudul rasa angkara murka. Nek kowe mapan ana ing kene sawetara wektu wae sampeyan wis ngrasake tentrem, ngrasake ati semeleh mergo ora weruh marang kahanan jaba, anane mung sarwa sing disawang mung sarwa gawe sengseming ati. Yen ngono kepareng ora kepareng aku nderek penemban. Nadyan tekan jaman apa wae, waton Mremban Sabdawala Simbah Sabdawala isih lenggah ana ing pertapan Kembang Sore, lelan ana aku tetep suwita ana ing papan kene. Lah pertapan Krandu Gumbala gandeng ra ana sing nggoni, ya wis kapan-kapan tak koske wae, Mbah. Wis kaben aku ning kene ora apa-apa. Ya nek Raden Antasena keparing kaya ngono aku mung kari manut ora iso piye-piye, ning ya ngene. Kahanane ya mung kaya ngene. Lan saiki gandeng wis padha temata sarta wis padha tinarbuka nggone matur marang Begawan Sabdawala. Aku tak nglakoni kewajibanku mejang sarta menehi apa sing dijaluk dening para cantrik mentrikku, mengko ndak dikira aku ora adil sing tak caketke ming cantrikku loro, liyane mengko ndak malah padha ndakwa kalawan aku kurang adil tumrap para cantrike. Anoman. Sikro-sikro yen permana kanca sikrong rakin nawang sesongko ong nalindrombek marwa sing sang katri kumulung mangrembak ing wadya katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Kurdakura reka kiri-kiri ronang kono magawe gelari rawang-wang. We'll be right back.
Bung Bung dereng pareng sami mbal wacana kasaro ing mbletek-mbletek minyak sagung para santrik mangujanggan pertapaning kembang sore nenggih nalindra mandura Prabu Baladewa kadhirakan rekina pati pragut ing wonten minggah pendhapi pertapaning kembang sore akarya cingak kang sampeyan mulat mangur bareng karo kawula iki kanca piyak-piyak ana daya minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan Narapati ngarani ro pamuk pamuk nyote kang bolo ngong ngelingono sang pancat nyono jagat wasisaning Bathara Wayah bener jagat Patih Indra Jaladewaku nganti semengko pepinginaning Baladewa kepengin suwita marang Begawan Sabdawala mbrebeki jagat akeh para nalendra nalendra satriya brahmana ing padha suwita marang Begawan Sabdawala Pragoto wonten dawuh iki bener pertapan kembang sore miturut seratan ingkang wonten gapura pertapan kembang sore Argorjo sedayu bantul ha iki mriki menika sampun boten badhe sik klentu iki menyang pertapan kembang sore kasinggihan mekaten yen ngono iki pan pendhitane sing jeneng Sabdawala oh mlai boten klentu nggih niku Aduh. Lha panjenengan niat badhe suwita sampun ngantos panjenengan nyawang dateng gelaripun pendhita. Menawi dipun sawang surjanipun sajake ming sewan. Napa le nyolong nalika panitia wayangan. Ling kampuhanipun kasektenipun sinuwun. Antasena, iya Mbah. Ana dayoh kok ora sopan. Munggah neng pendopo lah kok unek-unek ke omongane serone raja mak orang nganggo tata krama iki janjane iki ngerti unggah-ungguh apa ora Pragoto wonten dawuh sawangan sawangan pendhita kuwi nggih pripun lho miturut udawa danane rak iki ra ora kleru to iki ming nganggo iket ming nganggo sorjan ning pancen cahyane kanggo wong sundo langit ning aku ora pangling iki Petro iki Petro iki pendhita ora pokro aku mbok kon suwita karo Petro aku mbok kon suwita karo Sabdawala ora sudi aku dadi murid e Pragoto
wonten dawuh Bali, Bali wae, Bali wae. Piye kae oleh-oleh rum dikeke kok wis bali. Walah ciloko. Monggo nggawa tas kresek gede banget. Tak mati iki semrawang nek ana tulisane teh poci. Simbah ki kok nganggo sponsor bareng. Walah kok rasaku kok ora penak, sajae kok ngembe karo wong liya. Ana ratu kok senengane ngias karo wujudan sing kaya aku. Ya upama ora kepengin suwe to karo sabdo, ora rasa tekan kene rasa ngunek-unekke kaya ngono kae ra aku dipresani karo para cantrik-cantrikku. Dipresani karo para manguyu jejanggan sing padha suwita karo aku dipresani karo santri-santriku ra. Isin to aku dikira aku ki pendhita wong loro saudon telu saurupan. Ya. Kowe aja ngina karo Sabdawala. Ngina karo Sabdawala nadyan kowe bali ora weruh keblat ming mubeng wae ning pertapan kembang sore. Jol kene. Wah, wah edan. Wah. Ora. Wah, panas maning jajaran. Sukertaning bawana mbok kira aku ora weruh. Mbok kira aku ora ngerti. Kowe pasang walat nganti aku ra weruh kiblat. Aku ra ngerti dalan Bali marang negaraku. Ming mubeng minger mlebu kene, metu kono, mlebu kene, metu kono. Nek kula mlebu terus. Mlebu mriki, mlebu mriko. Ora. Kena daya kemanten malah bingung. Pripun iki? Wah, edian ta. Ora weruh kiblat Pragoto. Lah niku niku ketok nek pendhita ampuh. Sampeyan ketoke ajeng kundur ning bareng metu rika menggo gang protelon jedul mburi ora daya. Metu mburi jedul ngarep. Aneh to. Metu mburi kok jedul ngarep niku pripun? Mergo sampean bingung wah kena daya kemantene Begawan Sabto. Cangkemmu iki meneng kok. Ana wong bingung kok malah cekakakan. Lah la kula yo. Kula niku yo nderekke sampean yo melu keblasuk. Pripun? Pripun? Iblis lanat. Panus maning jajaran sertaning bawana. Heh Sabdawala. Nek pancen kowe pendhita ampuh, kowe kuat nadai Kiai Nenggala, aku meguru karo kowe barat kowe. Wah! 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 Pamer kasude pian. Kowe pamer kaprawiran kowe ke barat. Arta tamani Nenggala kok ana pedhot peteng sing nglimputi marang kahananmu nganti ora bisa ditembus dening Kiai Nenggala. Wah edan lagi aku weruh wong ampuh. Wah. Arti tamani Nenggala metu pedhute ning lemejet lali ya wis. Iya wis dimaklumi karang wis sepuh. Iki nek ora tak dep dhewe ora sukses. Iblis lanat. Lah kok dadi kowe ora tedhas Kyai Nenggala. Nuwun sewu sinuwun. Aku ora tau natoni ati sampeyan, aku ora tau tumindak ala karo sampeyan. Sampeyan tekan kene aku ora ngundang,
sampean tekan kene ngarep sampean dhewe kok nesu-nesu ki jane sampean nesu karo sapa? Hmm? Nesu karo sapa? Lho, nesu karo aku dhewe. Nesu karo awak sampean dhewe kok sampean namani Nenggolo karo aku? Tak takon. Nesu karo sampean dhewe kok sampean namani Nenggolo karo aku? Untung aku kuwi pendhita sing ngerti marang kahananmu. Nek aku ora tata-tata, nek aku ora samapta ganti sami geng diri, apa ora modar aku? Hmm? Pusaka kadewatan kok dienggo sakpenake dhewe. Nek sampean ora kepengin neng kene, sampean ora kepengin suwita karo Sabdawala, aku ora ngundang sampean mang Bali. Bali piye? Bali ra weruh dalan. Ora Bali ping-ping gameng kok ning paman kene. Lah niki nek sampean udu salahku. Wong ki nek ora pamit karo sing di omah, diblasuke karo sing bau reksa. Ya. Oh, bener niku, bener dasmu kuwi. Aja nesu. Ratu Gung Binadara. Ratu disembah wong sanegara. Metu toilet. Aduh, bongko aku liwat sumur barangmu bengung-bengung sampean mau krasa mboten mbong-bong sumur. Ya aku ngerasa. Wah, lha niku ana ratu kok soba sumur. Ya wis, nek pancen kaya ngono. Aku bali, aku ora sudi mapan ning Kembang Sore. Nek bali mang bali rasane kakean gunom. Yo, aku bali regane atiku. Aku to. Lun. Aku arep bali kok. Sikirku ora iso obahi kowe. Barataya, wis rengane kaya ngono kuwi. Sikile ora iso obah. Ora. Tangan, tangane iso lho, Pak. Walah niku. Engko gak setruk. Setruk sengelmu kuwi ora. Niki obah mboten. Ora sembrono, ora kok tapuki modar kowe. Nyuwun pangapunten kalian ingkang Mbah Reksa Begawan Sabdawala. Nyuwun pangapunten panjenengan kenging walat. Panjenengan kenging walat. Hei Sabdawala. Kowe pasang walat kowe ya? Hm? Kowe menehi daya kekuatan karo sikilku wis ora iso dijunjung, ora iso pindah saka papan kene. Sik to. Aku ki ora tau pasang. Pasang ijo metu abang. Dadi aku sapok nek kon pasang ki males aku rasane. Aku ki ora tau pasang apa-apa, ora tau pasang daya kemanten. Ning nuwun sewu, sinuwun tak elingke. Elingke piye? Sadurunge sampeyan namake Nenggolo mau, sampeyan ling ngendika piye? Hm? Ling ngendika piye? Sabdawala ketaman Nenggolo ora apa-apa, aku meguru karo kowe. Mula nek wong guneman ki dadi donga. No, disekseni karo sing gawe jagat. Sampeyan namani Nenggolo karo aku ora apa-apa, kok malah arep mulih, kok ora sida meguru. Aku ora sudi meguru karo dapurmu. Nek sampeyan ora sudi meguru karo kula, sak lawase sikil sampeyan temancep teng mriku ora iso pindah-pindah. Aduh, pipragot to piye? Ah mboten ngerti. Wah, edan kowe iki pateku kok ngewangi karo Sabdo. Ha, kula niku mboten kok perkara pripun-pripun. Mbok wong niku ya nuruti karo gunemane mawon, malah kepenak. Wong wis kebacut muni suwita meguru kok menyang ora gelem meguru. Aku kan meguru karo pendhita kaya ngene iki aku ora sudi. Lho, sing didelok niku aja blegere ning elmune. Arep wujude kaya ngoten nek elmune dhuwur, lho migunane itu mrap kanalindran paduka sinuwun mandura. Ngono ya? Nggih. Nek aku ora gelem meguru, ampun sikile dicor teng mriku niku. Waduh, mati aku. Ah, genah mati, mati ngadeg. Mati ngadeg pun. Nek kula biasa mati tidur niku biasa. Ning sampean mati ngadeg kok. Napa mati kok tingil-tingil tak mboten apik. Wah. Yo. Ya wis. Ya wis pripun? Ya wis. Aku meguru. Meguru karo sapa? Lu meguru karo kowe. Lho apa ana mempre ning atase murid kok bengak-bengok ning ngarepe guru ngono kuwi apa apik? Piye ora kuto? Alon mawon. Lha men iku kulino bengak-bengok, meguru karo kowe. Apa ana wong mlebu sekolahan kok? Selamat pagi, Pak Guru. Mboten to, selamat pagi, Pak Guru. Mboten.
orang-orang murid kok ngetak karo gurune tutuk garisan merekoso malah ini bu nalon-nalon mawon ya Sabtu wolo iye aku meguru karo kowe saya tak takon apa ana murid kok ora basa karo guru. Waduh waduh mlaku to piye basa mawon basa niku abote napa to sampean rasa dadak ngeyel. Nek ngeyel sikile ora pindah saking ngriki selawase urip ngadeg gejejer teng mriki. Mengke kula tulisi Reca Bala Dewa. Wak tutuk teklek ndasmu kowe tenan. Kowe ngecek banget karo aku mboten ngecek kula niku menayo gekke sing sae kok mboten perkara ngecek. Pun basa. Basa mawon. Aku muni piye? Muni maktut ngoten. Ate muni basa kok sampean. Ratu kok ora tau basa. Oh sampean niku ratu sing ngerti tata krama unggah-ungguh ora gelem basa. Iye. Inggih. Penemban wiwit dinten menika kula suwita lan panjenengan. Lah rak ngono. Wis tenan. Iye. Nek suwita karo aku tenan tak suwunke karo sing gawe urip sikilmu waras Prabu Baladewa. Wis. Njajal ngadeka. Wah. Iso. Wih, bareng iso nggo gajur rai. Aku lo ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan, Panembahan. Mataku kena anu iki. Jupuken amit tak dam. Parek. Panembahan Sabtu wolu wis. Gawe srana sikilku ora iso pindah saiki mataku kleben. Cengengesan pedes e. Wah, kualat karo iki aku. Nek carane TV gangguan. Mula sesune aja sok ngece karo wong tuwa. Arep kaya ngeten iki kanca kula jem setan priprayangane ya. Kapok kowe. Iye, kula nyuwun pangapunten sakathah ing kalepatan kula. Ya, ning apa wangun ing atase murid kok malang kerik ngadeg. Apa wangun? Iye, ora kuto. Angin dodok pun mandap lenggah ngandap. Wah aku kira tuh disembah wong sak negara Mandura kok penlu gue ngisor neng pertapan kembang sore emang kembangannya sikile dicor loh pun lenggah ngandap. Wah edan ini langge tangannya ini kok keduburan mangkel berarti sampean. Ya wis ora ngene lah. Iwit dina iki sampean dadi muridku. Inggih, Panembahan inggih. Praguta suwita apa ora? Wah, jelas. Kula sing nglantarke sinuwun Prabu Baladewa supados wuwuh ngelmunipun kok kula mboten suwita niku. Kebareng mboten kebareng kula badhe ngaut pepodo paduka Panembahan Sabdawala. Ya, tak tampa. Ning gandeng iki siswaku cantrik akeh banget sing kepodo kepengin butuhake marang aku. Prabu Baladewa Pati Praguta semene sawetara ning jero pertapan kembang sore. Aku tak dadi pendhita sing adil nuruti apa sing dadi penjaluke siswa-siswaku cantrik-cantrikku. Ngono wis tak timbali kowe bakal tak paringi ilmu sarta bakal tak wenehi apa sing mbok takokake. Mengaten Panembahan. Iya, nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Baladewa. Oh
palingani rolu macaring ratri lineng gak jangkani roka pisanan pong aneng perang broto yuto pong lole lole kentas palu gimbal manyar manyar duk neng dunggul wono dadi alas alas dadi wono dipate pripun kakang niki sing jeneng Sabdawala. Sabdawala, Sabdawala. Nggih. Pandhita saking Kembang Sore, kasinggihan mekaten. Oh, Surapakra. Ora wangun dadi pandhita. Ora wangun dadi brahmana, ora wangun aglar wujuding resi mangreh para santri. Para manguyu jejangkan ing sami mapan wonten ing Kembang Sore. Ning gumun kula lho, Di. Lah kok dadi semanten kathahipun para santri manguyu jangan ing samya sumuyut ngersanipun Begawan Sabdawala. Jur keluwiane nggon napa? Apike nggon napa? Upama papan pasinaon ngono ora apik saka lima mbangane Kembang Sore. Tur dasare saka lima niku dilenggahi pendhita kondang manyar-manyar kaya ta Begawan Durna niki. Lah kok malah padha suwita karo pendhita Gunung Nangnong. Suwita marang pendhita sing mapan ana ing pagunungan sing durung karuan ngelmune apik apa ora? Ampun sok ngias karo wong liya to Kakang. Ketoke kaya ngoten nek tak sawang manter cahyane. Yen pundi? Lah nggih ketoke manter cahyane nek nganggo netra batin kok cahyane ketok. Oh, sampeyan iku mung ngaya-wara sampeyan iku ngada-ada. Katon peteng dedet limengan pasuryaning Begawan Sabdawala. Nuwun sewu penemban. Sampun kinten kula menika tumambuh menawi mboten klintu nyumurupi wonten ing gambar-gambar ingkang sampun ate kula sumerpi panjenengan menika apa pancen kepara saestu ingkang nami Begawan Durna. Bener, aku Begawan Durna. Wong sakmeneh kok iki padha ngerti yen aku Begawan Durna. Saka sing tuwa tekan sing enom nek diwenehi gambarku mesti padha ngarani yen kuwi Pendhita Kondang monyor-monyor Begawan Durna ya Kumbayana. Ya, ya. Ingkang wingking menapa saestu Patih Harya Sengkuni inggih penemban. Kula pun Patih Sengkuni. Ora usah basa. Karo cah gunung kok basa ora. Iki memang Pendhita Gunung di Patih ora usah datak-tok basani. Ora, aku kok kuwatir. Nek aku ora basa mengko nek aku kewirangan lak malah ngrekoso to Kakang. Ah, sampeyan niku pancen Patih Jireh. Patih Jiri. Karo wong desa kok basa iki ngopo? Awak dhewe iki wong kutha, piyayi-piyayi, para her-her, para luhur-luhur. Musa pendhita kere ngene kok dadak basa iki ngapa? Ya ning aku ora sah ngendika ngono to Kang, aku iki tratapan. Aku iki wedi. Wedi ngapa? Ya nek Sabdawala wae ora apa-apa, ning cantrike kok sajake wong-wong sing do seneng gelut. Mana? Mbok endi ngono dadak mana ora? Alamat lah nika mburine nika. Lho. Ora pangling putuku Antasena. Hooh, Mbah. Aku aturke bekti ya, Mbah. Heeh, tak tampa. Kowe kok nang kene? Suwita karo Begawan Sabdawala. Oh, cah goblok. Cah bodoh. Lah kowe kuwi duwe Mbah Begawan Durna, bapakmu wae kempi-kempi kumacelu. Suwita marang Begawan Durna nganti entuk kek kawruh panunggal, kawruh kasampurnan saka Begawan Durna. Kok kowe iki putuku dhewe tak anggap putuku dhewe kok malah suwita karo Pendhita Gunung iki jancane sing tak goleki apa? Coba, hm? Sing tak goleki apa? Ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagor ora ana gunane. Ning nek kowe suwita karo mbahmu Begawan Durna, kowe njaluk ngelmu kasampurnan kaya bapakmu bakal keturutan. Kowe njaluk ngelmu kawruh panunggal kaya bapakmu bakal keturutan. Lah kok meh milih ngelmu saka wong gunung. Paling polming Pak Boletus. Tapak kebo sikile 100. Lenggok sunder. Malinge menggok asune nyander. Lenggok suni. Malinge menggok asune sengkuni. Nek udu kanca wis tak kampak cengele to. Ape-ape kok ngunekke wong sak penake dhewe. Loh, nyatane ngono kok Antasena? Ya, matur nuwun, Mbah. Ning aku kok kepi-kepi lan kepengin suwita karo Begawan Sabdawala.
Sune wis aku rampung necep ngelmune Begawan Sabdawala, aku tak suwita karo Simbah Duna. Kapan? Kapan? Formulir pendaftaran wis entek lho. Nek ora ngenteni sesuk pendaftaran anyar ora bakal iso mlebu ning pasinaon saka 5. Ya, tak ngenteni sesuk ana pendaftaran anyar pertapan saka 5. Lah rak ngono, lah rak ngono. Dadi pon eyang kuwi bombong. Ora Penemban Duna sampeyan tindak mriki iki jane arep apa? Ngene ya Sabdawala, jane aku iki gumun. Gumun setahun jenggleng serendenge atase anak Prabu Duryudana dawuh kalawan aku supaya sowan ana ing pertapan Kembang Sore ingkang wigati. Ngendikan anak Prabu Duryudana nampa sasmitaning dewa, negara Ngastina bakal kuncur anjayeng bawana. Kawula negara Ngastina bakal ketaman ayam ayam tentrem rukun uripe yen to ketunggon pendhita saka pertapan Kembang Sore kang aran Begawan Sabdawala. Mula banjur utusan aku supaya sowan ana ing pertapan Kembang Sore ingkang wigati bakal mboyong marang panjenengane Begawan Sabdawala. Nah, Penemban, gandeng wis cetha apa wigatine Begawan Duna sowan ana ing pertapan Kembang Sore, mula wektu dina iki ayo tinggalen pertapan Kembang Sore iki. Kowe tak boyong nang negara Ngastina. Pertapanmu sing ming saka triplek iki ayo ditinggal. Ming harbot. Gendenge ming kripek. Ketiban bluluke pecah. Nek kowe sowan negara Ngastina, kowe suwita kesana Prabu Duryudana, kowe njaluk omah sing kepiye? Mbok iki bakal keturutan, magrong-magrong tingkat telu. Apa piye? Pagre saka Sela Perbata bakal keturutan. Kowe njaluk titian gajah iso keturutan, njaluk titian kereta sing ditarik singa cacahe 8 bakal keturutan. Kuwaton kowe gelem sowan ana negara Ngastina. Pertapanmu iki rasa tok gagas. Cantrik semono kake lebokke pertapan, kunci terus dijugruke, mati kabeh. Terus kowe engko sowan ana negara Ngastina wis ora ana masalah apa-apa. Kowe njaluk pangkat apa? Kowe njaluk pangkat Tumenggung? Kowe njaluk Brana Picis Prabaya, Wastra, Sandangan Bludru Sinesutya bakal kasembadan. Ning maton kowe gelem menyang negara Ngastina. Premban. Nadyan papanku ming sarwa cumpen, paparku ming sarwa prasaja, ning tumrap aku betah ning kene. Mergo nadyan aku diguruki nganggo Brana Picis, guruki nganggo derajat pangkat, nek uripku ora tentrem muspro tanpa guna. Turak aku ora iso numanjakake ngelmuku marang sak pepadaning urip kanggo bebantu marang para kawula sing padha mbutuhake kelawan aku, kuwi tumrap aku muspro tanpa guna. Mula sing gedhe pangapuramu nek sampeyan rawuh ning papan kene arep mboyong kelawan aku, nuwun sewu nadyan mbok iming-imingi nganggo Brana Picis yen perlu bondo jagat iki mbok lumpukke. Mbok sokke nang pertapan kene aku ora bakal kegut nderek karo sampeyan Penemban Duna. Piye? Kepiye kowe mau? Muni apa kowe? Wis tak pikir lek omongan ki mau. Sabdawala? Kowe kuwi sadar ora? Kowe kuwi genep panca indriamu ora? Kowe adu arep karo sapa? Kowe adu arep karo sapa? Iki Pendhita Durna. Wong sak donya tepung kabeh karo Pendhita Durna. Aku termasuk Armet. Apa, Kang? Armet. Sing cah kondang niku artis. Kok Armet? Tentara nggih niku. Nggih. Aku termasuk wong sing kondang. Dadi kowe rasa merem-merem karo Begawan Durna. Ayo, mangkat to. Mangkat to. Mangkat to. Nek kowe ora gelem mangkat apa kelakon aku kudu paksa karo kowe. Lho. Kok sampean ngendika kaya ngono? Aku ki wong merdika lho, Mbah. Aku ki wong merdika, Penemban. Dadi aku ora kabonto dening sapa wae, kene iki ora kebawa perintah negara ngendi wae. Sapa sing tekan papan kene iki ora iso meksa marang Begawan Sabdawala. Neng Begawan Durna iso, mergo aku nguwasani sak jagat raya. Ratu sang donya iki kabeh tau suwita karo Begawan Duna tegese aku duwe panguwasa sak jagat raya iki. Wala wong kok umuke kaya ngono lho. Sing duwe panguwasa sak jagat raya iki mung sing gawe jagat utawa sing gawe urip ya kuwi Gusti Kemahanasa. Nek sampeyan wani ngendika kaya ngono kuwi tegese sampeyan wani ngembari panguwasaning sing duwe jagat, sing gawe jagat. Ya ngono apa piye? Ya ngono apa piye? Nek sampeyan arep meksa karo aku njajal, mang peksa. Ning sampeyan ora iso meksa karo Begawan Sabdawala, tak sumpahi
eneng pendito kundang kewirangan neng kembang sore. Enak kesek kula tak metu. Teng pundi Dek Pate? Ngerokok. Teng mriki mboten napa-napa. Mboten, kula tak ngerokok neng jaba nonton. Pun nonton tulisane. No Smackdown. Loh, yen ngono padha karo kowe duwa karepaning Bapak Durna. Nek aku duwa kersane piye? Oh, nek ngono kok apa-apa aku tak ngrudha paripeksa karo sampean. Areng ngrudha paripeksa karo Bagawan Sabdawala. Ayo. Kowe ngeja apa Bagawan Sabdawala? Nadyan yen perlu pertapaan kembang sore iki njaluk dibiyuke Batang Sayuta. Kurawa wis sawapta ganti sawi geng diri. Ora gelem tak bayang menyang pertapaan saka lima negara Ngastina aja nglakon dosa. Oh, larah, larah getih ana ing pertapaan kembang sore. Antasena. Heeh. Ngapae? Aku mung pengen krungu ngendikane simbah sing keri dhewe iki mau. Sing ngendi? Sing keri dhewe iki mau. Arep omong apa sampean kok ana tembung larah-larah getih neng pertapaan kembang sore? Wong dodol saren kok. Ora, aku pengen ngerti kowe omong piye. Kowe omong piye? Dek Pate. Pripun? Mpun leudut. Mpun. Tindak mriki? Emoh kula teng mriki mawon. Ajeng nyumet melih. Engko nek lara lho paru-parune. Kajenge ya ben mangrampungi dhewe. Nek simbah nyumbari karo Begawan Sabdawala, santrike sing ora trima. Nek sampeyan arep ngetake para soto Kurawa, rupak wani, jembar wani. Oh, pancen putu ngayal karo wong gerang keparat. Kowe mbelani karo Begawan Sabdawala. Oh, Antasena, Antasena ora jalo dawa umurmu, metu jowo tak tututi. Ya, ayo metu jowo kene ati. Pendak-pendak suasana tentrem kok mesti gegeran. Pendak-pendak suasana rukun kok mesti congkrah. Ning tak pikir-pikir pancen Gusti kuwi adil. Adilipun tur dasare lelakon ning jagat kuwi memang ana rong perkara. Perkawisipun padang peteng, bungah susah, bejo ciloko, mati urip lan sak piturute. Nek ana tentrem mesti ana gegeran. Nek ana rukun mesti ana congkrah. Kuwi wis dadi adiling sing maha kuasa. Mung sesa-sesa titahe bisa nampa kanthi penggalih sabar apa ora. Mekaten mremban.
Lajeng marang Paduka paring dawuh mekaten, Kurawa teka, kapan dikan Begawan Durna pengin boyong karo aku ning negara Ngastina, tak tolak. Begawan Durna nesu nganti tantang-tantangan karo Raden Antasena. Man, wonten dawuh. Nadyan to kowe wis tuwa wis kladuk yuswa nang aku percaya isih marang kadigdayanmu. Lho iki, Parang Paduka. Kurawa singkirna aja gawe geger pertapan ing kembang sore, aja mbebutek banyu bening kahanan pertapan. Nokmon ngista akan dam. Bobalna para cantrik para mak manguyu jejanggan indung-indung ulu guntung sing padha mangarsama titik lenggan sak mengko kon bali marang papane dhewe-dhewe aja nganti ana ing kesemyok ing aradan. Nokmon para madal pasilan yen tambah pengestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngestu padha dawuh Paduka Gusti kula ingkang suwun. Muga-muga kanthi nggonmu ngundurake watak angkara budi candala sesantining para sepuh tansah manggya kamulyan sendika ngestaken dawuh. Pakde, wonten dawuh nggih. Arantak-arantak rakuning Prasata Kurawa ora pangling Begawan Durna sajae pancen wis ngetapake Sanghya Prasata Kurawa karo Patih Harya Sengkuni. Nggih. Sampun dangu kula menika mboten nglayahi peperangan. Ewadene samangke kula nika nampi timbalanipun Sang Begawan Sabdawala. Nadyan klungsu-klungsu menawi nderek udu badhe kula pambengi kridaning Prasata Kurawa. Aku percaya karo kadidaning Pak Di. Mula petuna nek ana apa-apa mengko ditandangi wong loro Pak Di, panjenengan lenggah langkung rumiyin kula ingin bari tumandang karya. Yo, ngati-ati Pak Di Mayangkara. Tilanun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ngong ora nanggono magawe gelari rawang ora panglik putih memplak tak kira kliyang-kliyang wujuding kapuk jebul saka dirgantara iki Anoman dasar para nyata Kartamarma wis kowe ora basa karo aku Pangeran Pati tak basanono mesti mbe bakal gawe geger kula ora ana gunane aku basa karo kowe ayo kowe tak basani
aku Tata Krama karo kowe yen kowe golek dalan nekuk penjalin aja nrajang pertapaning kembang sore. Wanter sabdane Kanjeng Koko Prabu pinen boyong kelawan Begawan Sabdawala. Iso boyong Begawan Sabdawala atun iso mecah dadane Anoman. Piye? Mecah dadane Anoman. Wah, keparat. Sumbarmu kaya wani ndelat pesi abang mecah sikligen. Senggono ana paran. Ora minggat saka arep aku tak tebak dadamu ning marganing batimu Singolina Prapting Lalis Karta Marmo. Melayu
Rido cuma ora bakal wedi aku mati kowe. Halio Dolmo Gati bisa dilihat di TKP. Mula dadi wong kuwi aja sok ngleleng. Ana tetembungan gili lusi. Jalmo tan kena kini lo alpo swatomo kalto malmo dul gempo kaltipeyo kabeh do kalah kalau kowe ning nek mungsuhe iki jangan main-main tumbak pilang-pilang tok saut tok buang tumbak pilang-pilang tok saut tok buang siji tumbakku mlebu ning diadamu silno malgo layu gang sile kena lenge cuntel. Ayo, ala ngopo kowe? Man. Paman cengune. Ngapa? Tindak mriki. Ana apa le? Wah, sampean ketinggalan kabel. Mang tonton sing mula sukne sik ndelke aja kalto malmo. Aja sultayu. Aja cata maning gila-gilane ndelke dulmo gati. Ana kabar apa Mang Tonton? Bukti membuktikan. Wong nek omong ora sok ora iso basa sing saiki ora sok basa Indonesia. Fakta membuktikan maksud kula ngoten. Anoman mati ngledak sajake kena tumbak. Tumbak kula, Man. Tumbakmu, tumbak kula. Pun sampean ngerti buktine? Ngerti. Anoman silno melgo yayu mangatulke koko pelabu dulu-dulu nek seiso matine anoman dulmo gati ya entuk kekucah bondo blobeyo sama njaluk pinten wis ora apa-apa aku ora njaluk weh kula wong blobolomo man mang njaluk ra niki anoman tekan ning pati tenan iya syukur aku melu seneng kok le kowe iso mateni anoman iki aku melu seneng engko tak aturke anak Prabu Duryudana nek sing iso mati ana mateni anoman iki kowe mesti bakal entuk bebungah sing tumpuk mati mbun-timbun. Kale dibiwalake teng masyarakat gimana? Gawe pamflet. Oh iya. Anoman mati sing mateni dulmo gati. Iya, iya. Dipacang teng pelapatan Sedayu. Oh iya, iya. Menjo cami pleso nek kula niku pancen wong dukdeng sama ladeng, dukbis sama kobis. Iya. Es pang mengko bakal tak umumke. Tak umumke nek kowe ora suwe meneh mesti modar. Kok gitu, Man? Ana apa, Man? Kok sadak sampean sajake gila? Pun wonten buktine to, Man? Nek kula sing iso mateni anom. Ngopo? Kok ijek ulip?
nganggo obat mesti kowe. Ketelo cek ulep. Kok ulep emang? Padahal kena lho kowe. Tengancep tumbake maca ije ulep. Rasah kokean cangkem. Saya meletai pengen pada-pada Anoman ngegerake para soto Kurawayo Den Citraksi Tandi kona lega nengatiku Citraksi do perang Orang sembodol oleh cenanangan Barang ketiban tumbak kok jurum derantal le Melayu Modiar cah kaya mau Sama nupama podo babaknya tak tanya lho man Sebabe, kula niku kanca apa mungsuh? Kanca. Kanca kok lang abali nek Anoman ulip. Seneng nek kula dijojohi cangkem kula. Wah sampeyan. Penyakit. Dawang kowe iki wong gerane ora krasa. Terus goblok. Kok goblok? Kudune nek tetancep tumbak iki mesti metu gedhiye. Wong di ketancep tumbak Anoman gedhiye ya ora ana. Kowe ra weruh to mau ki wing ditumpet. Masa? Kowe iki wong tuwa ra iso mbedake tenan-tenan karo wing ditumpet. Mempengi ra jamak-jamak. Waduh. Berarti kula kurang kapusan ya, Man? Ah iya. Wah, kowe iki lho. Wing ditumpet mempeng kula ra jamak-jamak. Mulane sing semana iki bedake. Lha ono bedane? Ora lah, Dul. Ora sembodo karo ning gleleng. Jojoe sampe kula men. Kula pengoman urip to, nyomel kan watimu. Benes. Kula blesak niku pucuke tumbak di pasuk cangkem kula. Trot, trot, trot ngono. Kula diangkat bangkan kula nggih tumbak. Tubuh awak kula blus. Blus Blus Bablas Kuntal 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 Arma Junes Lak Mbak menawan biar pusok kepentingan Ula Sing ngomong sing kelebil Ben Mbak menawan kuantar sing ngalem di rumah gati ngeleleng Selalu dalam lah masalah Bani lolo awake. Sapa Kurawa sing durung maju, maju. Terus sasana, run. Maju ora? Ora. Iya ta iki? Citraksi. Maju ora? Maju ora? Kurawa apa mboten wonten sing maju? Wis entek kabeh mingkari kowe durung sasana. Iye, maju ra. Nek pancen pun mboten wonten sing maju. Nggih pun, Mas. Apike nggo mundur bareng-bareng. Aku nek sanggup pinteng tak pinteng sing ae aja. Rumangsaku omong aku ki ora sanggup bener. Dul, maju mboten. Wis ora arep maju kok dipaksa. Sampeyan niku wong tuwa ora titen, Mas. Ora titen piye? Pun mangklot kula tak takon karo sampean. Sapa sing wani karo Anoman? Anoman niku arep kethek tuwa. Ning digdaya tau tate ngobong negara mateni buta 1000 ijen. Ngalengka negara gedhe diobong ijen. Sampeyan ngobong wuh dadak wong loro. Anoman niku ngobong negara niku ijen. Lha iya lange. Kok Dursasana kok musuh Anoman iku cecak nguntal cagak cebol gaya wulan wuta ngitung lintang nang kelakone jebak wurunge. Wadake.
liyane Anoman ya ana sing dadi cantrike Sabdawala. Sawo. Antasena. Lah niku meneh niku gentho-genthone gentho niku. Sapa sing wani karo Antasena? Mboten wonten. Lah niku waton iso omong wae. Kurawa niku sing tumandang rekoso kok sampeyan pahitan cangkeme penak wae. Sapa maju? Sapa maju? Sapa maju? Oh, duwe pati kok njur waton dawuh. Kowe ra maju, rak. Ora isin, rak. Isin ngopo? Isin gue merem ilang. Wah niku gawe penak mawon ora. Kowe nek menang karo Anoman kondang, ora kondang ora apa-apa, mbane teng penyonyo ndase. Mau wis trimo dadi wong lumrah ora kondang-kondang ora masalah, ora ketitenan. Menang karo Antarsena tenang. Tahu lho ana wong wedok sing nakokke kowe. Nek dosa sono kae Kang Mas, dosa sono menang karo Antarsena aku gelem dirabi. Wong pundi niku? Aku tahu krungu ana kaya oh, Pates siji dawuh loro ndobos. Wong tuwa ndobosan lho. Ora eneng wong wedok sing ngomong kaya ngoten. Wong Pates niku sampeyan niku wis tuwa senengane ngapusi sono nek mati ditutupi kala jengking cangkeme niku. Tong neraka mongko gedene sak blarak-blarak niku. Wah, oh, menyonyo cangkeme. Pun mboten ajeng maju. Pripun Kakang Durna? Dasar sono mboten maju? Mboten. Citrasi, nggo komplit-komplit? Mboten maju. Ah, nggo karepe dhewe. Sampeyan kudu tanggung jawab perkara niki. Nek ora iso mboyong begawan Sabdawala, sampeyan sing kula tempuhke. Anoman! Antasena! Ingkang sejatine aku kudu ngeman karo kowe. Kowe iki mung derajating pendhita wujude munyok. Antasena kowe iki genah putuku dhewe. Nek kowe wani karo begawan Durna, apa kira-kira Anoman karo Antasena kuat nadai pusaka Kyai Cundha Manik? Oh, tak gulung kembang sore legane aku pas. Ayo, kamu sudah merata, saya merata. Tiwasan nggih. Tiwasan piye, Pak Di? Menawi namung Kurawa kemawon kula sagah ngunduraken. Nanging sarengkeng majeng Begawan Durna sajake Begawan Durna nrak pacak nrajang perbatang. Lho, tegese nggawa pusaka ngasta pusaka ingkang mboten kenging dipun tamaken dhateng sinten-sinten. Nanging sampun nyalahi dhateng parenging dewa. Pusakane Begawan Durna apa? Namanipun Kyai Cundha Manik. Dipun abah-abahaken wonten ing ngasta murup sak obor. Bubar sanggya para kawula pertapan kembang surang ibu sami merisani pusakanipun Begawan Durna. Weh adalah Simbah Durna kok arep tegel karo aku. Tegel karo Pak Dianoman. Dos pundi nggir menapa matur penemban Sabdawala. Aja, aja. Penemban Sabdawala iki nek ngene iki lagi tahajud. Oh iya. Aku apal karo apa sing dadi kersane Begawan Sabdawala. Lha lajeng kula kados pundi? Begawan Durna kae tak goleke mungsuh. Sinten? Wis ta, meneng wae. Sasmitaning Jawata ingkang wonten gandheng cenengipun kaliyan kawontenanipun pinisepuh negari Ngastina. Semanten ugi ingkang Bapak Sukalima, monggo-monggo, Ger, latih ambabaraken ingkang sejati
langkung cetha pangandika paduka sinten kula wau kados-kados kula miwaha satunggiling priyagung menika dhaup asta lumiyat madyaning negari Ngastina tegesipun negari Ngastina menika nggadahi damel inggih menika kajatipun inggih menika pinanganten ing mapan wonten negari Ngastina nuwun sewu monggo miturut ujaripun para sepuh pasumpenan ing paduka lampahi menika kula nuwun sewu lungguh menika tegesipun awon langkung-langkung menawi ngembet wonten salah satu giling priyagung utawi prinsipun negari Ngastina kula nuwun sewu nggir kok malah kuatos raos sing manahipun ingkang boping kepatihan sakmangke kula aturi paring dawuh sinten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan paduka ingkang sampun paduka ngendikaken bilih menika satunggiling prinsipuh negari Ngastina kula aturi mbabaraken ingkang sejati pamanaryo wonten timbalan mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula nglampahi pasumpenan menika kula wau ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan mboten sanes kejawi namung bapa Prembahan Durna anggenipun sampunipun dandosi cara pinanganten kakung badhe lenggah madaning dampar pinanganten ingkang mapan wonten negari Ngastina monggo nyatanipun sareng kula tiling-tilingaken paningal kula dereng wonten calonipun pinanganten putri dumadakan dereng purnanggen kula gadhahi raos kagiyat tumunten kula nglilir sanggenipun nindra pungun-pungun dumugi sepriki raos kula was kuwatir lan sumelang menawi wonten menapa-menapa ing badhe angebet dhateng kasugenganipun Kakang Buto Ibu Bapa Prembahan Durna ing mekaten paman dinten samangke kula nglebaken para sepuh para punggawa supados sak mangke sami wenggalih badhe menapa ing kedadosan kalian Bapa Prembahan Durna aduh nggir nyawa-nyawa jimat kula sareng paduka paring dawuh ing mekaten tur dasaripun ingkang kawogan sak mangke menika lenggah kula nuwun sewu monggo kula aturi ndangu dhateng ing kawogan piyambak langkung-langkung Kakang Prembahan Durna menika mujudaken satunggiling brahmana monggo lupiya ingkang sampun kelampah bilih pasumpenan tiyang nambut silaning akrama menika kula nuwun sewu badhe cepak bilahinipun menawi Kakang Prembahan Durna menika satunggiling brahmana ingkang limpat lantip pangestinipun kula kinten piyambakipun saged dados rana supados saged oncat saking bebaya ing ngamembet dhateng sugengipun Kakang Prembahan Durna. Bodono. Menten dawuh, Ken. Bodono midhanget piyambak. Kula nyumpenaken Bapa Prembahan Durna menika kadidene nyandhang cara pinanganten. Alhamdulillah. Monggo nyatanipun pinanganten putri dereng wonten. Bapa Durna lenggah piyambak wonten ing dampar pinanganten. Bapa Durna kuwatos sing manah kula menawi impen menika kula wau badhe awon tumanduk Bapa Prembahan Durna awon lampahipun ing tumanduk dhateng Bapa Prembahan Durna monggo jaring para sepuh ngendikanipun para pinter nyebataken wong yen limpi dadi manten menika badhe cepak bilahinipun Bapa Prembahan kados pun diangin paduka badhe menggali babakan pasumpenan ingkang sampun kula lampahi menika Bapa Prembahan Durna. Ah, kandhap mlegudhug swaru gembel. Samarante, samarante. Hawala, hawala. Luwih pangapunten, Ger. Sedaya menika rak namung gugon Tuhan. Sedaya menika estunipun namung pitados kalian boten. Menapi wonten ingkang sami nyebataken yen to wong ngimpi dadi manten menika bakal teka bilahi. Luwih pangapunten lho, Ger. Mati uripe manungsa menika boten gumantung dhateng pasumpenan. Matur ping menungsa menika mboten gumantung dhateng sasmita lumantar pasumpenan. Nanging pejagesanipun titang menika gumantung dhateng panguwasaning dat kampur wengdat. Menawi impen menika kala wau dipun pitados. Menika mangke menawi upami badhe nglampahi lelampahan ingkang mboten sae, tumuntun dipun gathuk-gathukaken. Menika tegesipun menawi cara Jawi nyebataken otak-atik gathik anu gathuk. Inggih. Mila sampun ngantos panjenengan niku kuwatos, kuwatir. Dateng menapa yang sampun panjenengan lampahi? Jernyatanipun kula menika wong salwangsul nyumpena babakan ingkang awon. Jarene wong ngimpi kebanjiran kuwi ya elek. Ning nyatane kula mboten kula petang, mboten kula petung, nyatane ya ora ana apa-apa.
Kula wong salwangsul ngimpekke Satama menika dadi manten. Ning nyatane Satama duwi sriya slamet-slamet kemawon, waras-waras kemawon. Dados bab impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sanget-sanget. Impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sanget-sanget. Sampun ngantos paduka menika dados nalindra, kok tumuntun penggalipun goreh rongeh namung babakan Pasumenan. Oh, menika mangke mboten sae kedadosanipun lho, Ger. Mboten sae kedadosanipun. Kakang Menembahan Duna, pripun Dek Pate? Nek sampeyan iso ngendika kaya ngono monggo, ning nuwun sewu, wis akeh lho. Lupiya sing dadi conto kaca Benggala nek impen niku iso kababar dadi kasunyatan. Merga pengendikaning para sepuh sing jeneng impen menika ana telu cacahe. Titiyani Gandayani Puspa Tajem, nggih ta? Nggih. Utawa Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih. Werdine dhewe-dhewe. Nek percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Mengko pe biyen kula niku ora tau percaya karo impen. Oh, ngoten. Nggih. Kula ora tau percaya karo impen. Sing kula percaya nek ngimpi niku kula bukake buku 1001 malam menika malah cocok. Oh. Upamane ngimpi dadi manten. Menika wonten ing buku kula menika hitunganipun 03. Menika monggo sami dipun caaken. Menapa dipun bolak-balik, menapa dipun mistis? Kula niku gumun karo sampean. Gumune perkara napa? Sampeyan niku pendhita kok isih seneng kaya ngono. Nggo cegah lek. Aja ya Kakang niku iso tetel kabrahmanan sampeyan. Aja sok dolanan kaya ngoten niku mboten sae. Oh, mboten Dik Mati, mboten kula mboten pisan kemawon dereng nate tumbas. Oh, mek titip. Nah niku padha mawon ora. Niku nek impen niku cara ngoten niku titiyane. Niku janjane wong nglindur utawa wong duwe pepinginan sing durung kelakon. Mekasan kegawa jroning ngimpen niku jam 09.00 tekan jam 12.00 bengi. Merupun lek turu? Nggih. Jam 09.00 pun turu? Nggih. Niku titiyani, gandayani niku jam 12.00 tekan jam 2.00. Niku impene wong mapan turu, tegese wong turu nek ora ngimpi jam 12.00 tekan jam 2.00 niku iso disebut wong niku wis nglakoni mati suri. Edan. Nggih. Mboten edan iki nyata tenan. Mati suri. Lah, impen sing eneng nyatane niku jam 2.00 tekan gagat bangun rahina. Lho, mampunten, Ger. Pasumenan panjenengan menika wancinipun menapa? Nalika kula nglilir saking anggen kula nindra. Kula sampun kepireng kluruk jago ingkang sepisan. Nalika semanten kula sampun wuni ngobrang wetan sampun sumamburat abrit bergadak. Tegesipun sampun manjing gagat bangun rahina. Tegesipun Pasumenan paduka menika kula nuwun sewu. Menika wujudipun satunggiling pasumenan ingkang kababar kawursita badhe dados kasunyatan. Nuwun sewu lung Kakang Durna. Nek daratur kula sampean kudu golek srana pripun carane supaya impen niku aja nganti dadi kasunyatan. Niki anak Prabu Duryudana ling nganti nganakake pasewakan ming perkara ngrembug impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Monggo mboten wonten gandeng cenengipun kalian Sinuwun Ngastina ning embet kalian kesugengan panjenenganipun Kakang Penembahan Durna. Mang golek srana supaya impen iku mboten kelakon teng sampean utawa mboten manglakoni. Impene wong dadi manten iku cepak biliyane lho Kakang Durna. Oh. Destun temen sampean niku Dik Patih. Sampean niku setunggiling Patih, monggo Patih sing kalukeng jagat. Sapa jagat menika ki mboten mireng dhateng asmanipun Patih Harya Sengkuni. Ning emanipun panjenengan menika kabanda dhateng gugon Tuhan, otak-atik gathuk ingkang nyatanipun menika mboten perlu dipun pitados. Letu prapu lho apa Durna iki dimpekke dadi manten. Mboten menapa-menapa. Wonten kula menika ora gagas impen menika kala wau kula mboten badhe bingung kula mboten ate jigo mboten badhe pekewuh. Ngoten. Nggih. Ning nek upama mengke impen niku dadi kasunyatan. Nek upama impen niku dadi kasunyatan niku perkara mboten kok impen sing gawe sasmita. Ning pancen lakone Durna kudu kaya mengkono. Wong urip nang lampadang aja percaya karo impen, ning percaya karo sing gawe urip. Oh, ngoten nggih. Impene wong dadi manten iku bakal cepak bilaine nek sampeyan dilalah. Cepak bilaine ateges uripe bakalan Durna ming tekan semene. Uripe Durna ming tekan semene, ora bakal kedawa-dawa umur kula. Mula kula pasrah karo panguwasaning Dat Kamurweng Dat, mboten kula pasrahke babagan impen. Oh, nggih. Ngoten nggih Kakang nggih.
sampeyan mboten buang napa ta napa ujaring para sepuh ngendikake buang sial niku biasane sok buang sandangan utawa buang napa sing mangagem eman-eman sandangan isi api-api kok dibuang buang sial pun mboten ajeng kula buang nggih buang napa buang buang nggih pun ngoten mawon nggih. Mila babakan perkawis menika estunipun panjenenganipun anak Prabu menika mboten sanga wontenaken pasemakan agung ngantos mekaten menika. Nggih. Malah estunipun kula menika lingsem ing atasipun paduka menika Nalindra, Gong Binatara. Ratu ing nyekel kendho kencenging pranatan amis baci ning negari menika wonten pundhake Nalindra. Teka paduka kaprawasa dening pasumbenan. Monggo mboten kembet dhateng kasugengan paduka, ngembet dhateng bapa ing Sukalima. Lah kok dilalah kula ora percaya karo babakan pasumbenan pun, Nggih. Madani pasewakan menika sampun pundhat. Menapa ing Rembak? Paduka Rembak perkawis pasumbenan. Wondene kula mboten pitados babakan pasumbenan menika kala wau. Mila ingkang sak menika tumuntun sak mangke, Nger. Sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka punggawa. Pasewakan dinten samangke tumuntun kabubarna kemawon. Tumuntun ingkang bapa nyuwun wangsul dhateng ing Sukalima. Badhe ngenam-enam dhateng pengendika paduka anak Prabu Ngestina menika, Nger. Anak Prabu Duryudana. Sikro-sikro yang permono konco sikro ngrake nawang sesongko ong Nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung katri kumulung mangrempak ing wadya ong ong kurto kuro reka kiri kiri pro nanggono magaweo gelari robang wang ong demat dening pasewakan negari Ngastina. Nalika semanten midhangetaken sabdanipun Pandhita ing Sukalima Brahmana Begawan Durna. Ingkang pungkasan dadosaken legeg penggaling nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Nglenggahi kanyut nangka wardu kanyut jarme ganten wardu Jarawangsa. Nginang udra ngabang dulur-dulur manding kasaring pertolo kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tangping uri sing ban punamu apa tekan dadi darunane. Ora macam saka rangke gajah medha saka wandilan. Kejawi sinten ingkang mantun minggah dhateng negari Ngastina. Tanono lan kejawi amung abdi panakawaning Madukara abdining para Pandhawa. Atmajaning kula semaring kang wragil nggih kula Bagong ing derajat-derajat minggah dhateng karya cingak kang samya mulat. Bye.
dalon toto trap silaniro ngajemaken astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe pranto yen ngandika magawe pranto Paman Aryo wonten dawuh nggih dereng antos paripurna nggih kula nampi sabdanipun Bapa Durna menika mboten pangling kadisowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Lele. Adat saben iki sing sowan mesti petruk. Iki kok Bagong sowan nang negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggir tumuli katimbalana. Oh, Durna. Wonten dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan. Dini sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumuntun kaparingana nggih, kaparingana. Sedasa ewu napa gang 11.000. Supados singgal Bagong menika kesah saking Datulaya. Lah ngatese. Kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok diga drajikan batur, diga drajikan ponokawan. Kakang Durna pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arepa mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan malah kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Giri lusi jalmotan kena kinira. Aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Aryo, munten timbalan gender anggur biyen. Kula badhe dangu sowanipun Bagong. Ponokawan Bagong. Padha rajo sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Ponokawan Bagong. Nona Amet pasang Kalimantabe. Tinebena ing ladune demawa ing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah mambekti kula kenjen njenengan. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paripe menawi rambut Duryudana kula cancang pucaking remi. Demawa ing wijang rumketing gonggong. Andel ora. Kula cancang pucaking weni. Nun, weni. Weni kudu duremi to, dudu. Weni, weni. Dumaweng wijang rumeketing werdaya. Ora gonggong. Ora. Rumeketing werdaya ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nunggunmu ngadep. Sampun mboten kirang prayoga nggen kula ngabian sami kula mboten. Pono kawan Bagong padha rajo sak praptamu. Patak patih. Patak iki sirah ning. Patih Arya Sengkune. Wilujeng bekti kula kunjung ngene kene patih. Iya ya Bagong pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayane ning kasantosan. Oh.
Bagong padha rejo sak praptamu. Mban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemotke karo sampean. Aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulino ngias karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane raiku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere? Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber iki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga meh nganggo caping, ning lemahku nek meh nggo guru ki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok diimbe. Ngono. Soka lima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo soka lima. Soka lima kuwi sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane siluwun Ngastina. Kowe nek ora dikai soka lima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti critamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan, njupuk gendhoga isi lengotala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa karo Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis ming goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembi karo wong pengalaman. Nyebalekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana wigita, wigati. Wigati. Karo anak Prabu kan. Sinuhun Prabu Duryudana. Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ora urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ora dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cecuke nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, hak tak ajiarne ngene. Iya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepeleke, aja kaya ngono, Mbah. Ora ndek kanca nek carane ngono kuwi. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Selatak sisan. Bagong sing sabar. Piye? Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supaya lagak lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula kanca nggih sinuwun. Iya Bagong, nak tampa pangestu kok manono Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa, setengah dewa kadigdayane we karo aku. Bagong, Ndara Josep Pratama. Mantune mundur karo Wilujeng ya pregan ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 iki nang omahku iki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kok aja ngece karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake cah tipis. Luwih saka tipis. Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinten, Bun?
sowan tanpa tinimbalan. Nonon. Ana wigati apa? Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah, sumung kenging pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caedan. Dungkap angger sing arep tok pangan wae apa? Mboten wonten to? Ora ana. Oh nggih, sumene Kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung mboten bedah kalian Sinun Prabu Duryudana, ning kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak crita nggih. Ya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe? Sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya sa ora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Ya. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngenten niku merga kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa apa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing ngajak-ajaki kula. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo pendhita kondang monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis Anjayang bawana inggih menika Begawan Durnamila kula nyuwun pamuntun nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kalian panjenengan kula betah nyuwun ngambil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok nggo apa? Durna ajeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan Durna kula ngen minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Wis nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken kemawon nggih. Nggih. Lah ingaten Bawa Durna kedah sampe jagung lan pun bagung. Menika langkung marayogi Bawa Penemban Durna. Bawa Durna. Kula wonten napa nggih? Bagung sowan betah kalian panjenengan. Lho. Betah kalian kula? Nggih. Wigatosipun. Monggo dipun rembak piyambak. Kula caosi kamardikan Bapa Penemban Durna. Durna ina panalingane lumajaring ratri. Dinenggak jangganira kapisan. Aning merang Bratayuda. Ing Walu kembar manyar-manyar duning dungkul wana dadi asas dadi wana. Bagong, nun. Ngendikane anak Prabu Durdana kowe buta karo aku? Nggih. Butamu karo aku ngapa? Kula ajeng nyuwun pirsa, Mbah. Kula niku janjane di anak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa? Lho, kowe iki goblok apa piye? Kowe 10-an taun nganti mangabat-abat melu karo Semar Badranaya. Cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok dadak takon bapakmu kuwi sapa? Kusike. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh. Ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat. Kula di kula niki jebul mendi idopsa. Diadopsi, adopsi karo Semar. Lah, asline kula iki pengen golek karo bapak.
bapak kula sapa, nek pendhita pendhita ngendi pertapane, nek ratu alhamdulillah aku anak ratu. Ratu ngendi negarane? Nek satriya satriya ngendi kasatriyane? Lah kok dadi kowe takon aku? Ajarane sampean pendhita ampuh. Perkara ampuh karo ora kene aku ora ngerti karo bapakmu, mergo laire dhisik kowe. Ah, kula ngerto nek laire ini dhisik kula maneh sampean. Nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti, ngerti karo lelakon sing bakal lakon, tegese netra sampean iki iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mrengking saking menika, nek sampean wis maning adeg dadi brahmana niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek sampean ora iso ngaturke bapak kula sapa, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Lah, kok sik kowe aja ngawur. Lah kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna? Saka pertapan saka lima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung batur, derajatmu mung pono kawan kok ngusir karo Begawan Durna? Dasarmu apa? Lho, nek kula amangi dasare sampean mesti mengke kalah. Nggih napa mboten? Ayo Kakek Kandha, dasarmu apa? Ngastina iki iso apa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ah, ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak prasi anak kok anak prabu terus ta iki dibayar karo Sinun Prabu Ngastina tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana nek janjane ora Mbah Ngastina niku nggone Pandhawa merga sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandhu Pramuka ngawur Prabu Pandhu Dewayana Prabu Pandhu Dewayana niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandhu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap. Sap iki sebab disingkat dadi sap. Sap Prabu Pandhu Dewayana dibanjut karo dewa. Dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandhu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagat Girinata inggih menika Lembu Andini dinggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Batik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandhu sumpah menawi sinpulun Sang Hyang Jagat Girinata menika maring akan ngampil Lembu Andini benjang pejah kula kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama. Dene nalika Prabu Pandhu bebedhak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do. Piye? Ora usah tak genahke sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu, ayo sing ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Jeneng Prabu Pandhu dipanah terus badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandhu-Pandhu ana wong arep sakaron sih ana wong arep saresmi kok tok ganggu mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesthi kowe tekaning pati sedih Prabu Pandhu piye ndek bojo loro ra iso digambak-gambake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun nggih menika Prabu Dastarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Dastarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe. Diajak-ajaki karo kiwa tengening Prabu Dastarata ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe Prabu Dastarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Ah terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwae Prabu Dastarata nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Loh, jaman Prabu Pandhu kaya meng abdi kaya meng batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumraping negara Ngastina.
Mula nek ngestina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwe-luwe pendhita sing ora nyata. Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentok Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci jabane ning jerone lethek kaya telek. Bobo Duno kados pundi? Sekedap kene. Oh, lole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disambung rapat karo impen. Ora ana sambung rapat karo Pasupenan. Upama ana sambung rapat karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi sono patine bakal ndono. Oh, ora bakal iso, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi sono patine bakal ndono mega Durna kuwi. Ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Hale istri kowe tak mateni kowe modar kabeh kok. Apa meneh ming menungsa? Hm? Bon sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngerti ya ming karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Lho. Lah kok dadi kowe nundung karo Begawan Dana? Ah, ora iso pokoke. Gelem ora gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Dana tendangi. Hus. Ah, lole panas maning jajanan surtaning bawana iblis lanet. Kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke karwani karo Begawan Dana. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujangane negara Ngastina. Kowe ming diwaneni karo kere gedhi bal 73 kaya kowe ki. Kowe ki dinengke malah nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, arep minggat jos karemu, ora ya sak karemu, regane ngatiku. Ayo ngadek. Ayo tak obati ket mau. Satu jam sebelumnya. Mula aku nak krungu suara terus bergenggeng. Ngadek dhewe aku langsung. Ha piye? Adunake kaya ngono e padake. Kowe aja waton ngawu gawar-ngawur, Dur. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 73 wong elek nyolok mripat. Hmm? Kebangetan gak mau nyuara kowe. Kowe ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunek karo Bagong, kowe nang ibarate kaya ngutek-utek macan turu, mbebeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lho kowe wani marang krek ning ngarepe Mbakan Dana. Sing tak wedeni apamu? Ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kok nesu. Bagong ora wedi. Sengkune kuwi apa? Kok nesu sisan. Prabu Karmen. Ya. Karena iki kok nesu. Aku ora wedi. Karto Marmo satu sak kancane Karto Dendo, Karto Pio, Karto Adang. Kabeh kok nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora iso ora dirasa-rasa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep. Padak ke apa? Mangkel tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampung ing pasewakan, tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku wis tetek nang ngarep gepura negara Ngastina. Durna ketok jiotosi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan iku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak.
Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Mati, nek mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh, Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya, Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani nek kowe nesu, aku ora matamu wae aku wis gila, Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Aduh, kayak abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat kuwi ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan lho. Ora nyepereke lho. Bagong nek wis katokan tene ngabang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoknya kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora ngerti. Oh, seret jopok. Kan. Wah, wah, Bagong. Ten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perlambang kang kula tampi bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi perlambi tulumantar merganing Pasumenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng paduka anak Prabu Ngestina mangkepyake para sata Kurawa. Pon bilani Bapa Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngestina. Nanti sirahku suaranya tok. Apa orang ini? Nyepelek. Aku naik senesura bain-bain. Oh, kau yang kau tak kandake bapakmu yang kau gaya-gaya negara Ngestina. Omong! Omong! Semar tak pasung neng pawon. Orang bakal wani Semar ngelek ke karaku. Garang wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, reng. Ya umbeng iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandane awak. Kuampak sirahmu. Do pucet sirah. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe kok bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijene. Lho. Kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Apa to 5 papat? Papat. Papat limo karo aku wis pas. Ana perang par gonggong arep. Ora guyon iki serius iki. Ajar tenan kowe. Ora. Kowe kok bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene Mbah, kowe iki men kepenak kok, Bagong. Kowe iki anake begawan A misale. Tawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C? Ngono kuwi mung kari omong. Mung kari kepenak. Mung kon ngene kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bang. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bang. Aku aja tak tutuk. Aku iki mung arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Oh,
iki mengko Kurawa bakal teko ngrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngondhake Kurawa ngroyok aku to saiki nuleya. Nuleya sapa? Sapa bathoku nuleya? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak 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 ngak. Ya nek gawa damen ora kuat kan ngak. Piye, Gong? Mboten ngerti ya wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Ah mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti njaluk diajar ya kula seret saking Datulaya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak pepadane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kuwi Suwitara Durna, nek Durna ora weruh, gunane apa anggo nyandangan cara pendhita? Gunane apa anggo sandangan cara brahmana? Tetheli sandangane. Tetheli, turake katoke cawet. Gulake bandel jepreti. Aduh. Kurang lakon wis mules aduh. Aduh, Bagong aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kae kowe kudu bloko ora boko iki. Algo Joko wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas aja tiplai. Mas aja tiplai. Kok kaya ana campur sari to, Den? Tapi ndelok sik ning Durna cekeli. Yo ndelok sik Durna cekeli. Thank you.
sembah nuwun ya. Nganti bingung nok rasane. Ya ya ora apa-apa. Kabeh mengko rak mlaku tekan paripurna ya menoh. Iya. Matur sembah nuwun kagem menyenani Bapak Lurah. Ya, Pak Momon ya sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe ana ing adicara gelar budaya rakyat ana ing kelengkapan kene. Ya, matur sembah nuwun. Iki papane pancen digawe beda mergo sing ngersake warga saka kelengkapan kene no. Ya. Lan penyane Pak Momon ngudarane apa dadi panuwuning para masyarakat nimbali karo awake dhewe sinambi panjenengane wis purna tugas. Ya, purna tugas e wis semono. Nek isih dikersake dening para warga masyarakat panjenengane tetep siap sedia minangka dadi pamomonging para warga masyarakat lan pepayunging para warga masyarakat lenggah minangka kepala desa. Ya, lenggah minangka kepala desa meneh. Ngono ya, Mak. Ya. Lah saiki ya sembangane golek sing liyane engko memilih kucing dalam karung malah entuk kucing burien malah. Ya, wis opanane wae diteruske wae. Ono dasare ya penyenane pembangunane ya apik, iso gawe rukun masyarakat. Ya. Nek ming sak periode mengko iso diteruske meneh rong periode bakal disane apik, bakal disane becik ya no. Ya, pancen ya ngono ya, Mak. Ya. Ya, diaturake. Ngono ya. Heeh. Mau awan ngebel karo aku. Nek neng nggon banner pancen lakone Wahyu Senopati. Iya. Wis di luar kepala kuwi no. Ning bareng tekan kene kok kaya diubak-ubak sirahku. Mergane lakon kok dobel iki lho. Dobel piye? Mengki lakone ganti Agung Gugat Antarja Ngajar Durna. Lho piye? Modar kuwi. Iya. Lah wis tau gawe to Bagong Gugat wis jejer pisan kayangan ning anjuk Durna Ruantasena kepiye engko nek ditagih karo Pak Mama? Iya. Gawe neh. Iya. Ya wis ora apa-apa neng kene ling gawe. Neng kene ling gawe no. Iya. Ora karo mlaku ya, Mak. Heeh. Nek ora karo mlaku ndak malah rekoso. Engko nek nganti ora gek ayo bintang tamune gak ditokke. Entel ora. Penonton nek ana Mas Bagong rak keras to. Kok ge ana mong. Ayo, lali janjine. Monggo nganggo bandem lho. Ha iya. Ya sabar Mas, sabar. Wedan, wedan iki gedhe banget iki. Nangis nang panggung ngarep dhewe. Ya ning cedhak panggung wae ngarep dhewe. Ayo, yo. Ayo, Apri mana Apri? Ya, ya. Monggo Mbak Apri katuran selak diarep-arep penonton sing anarkis. Gon gek nganu karo Mbak Mimin monggo. Klintong klintong numpak andong mabel klingklong. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cange. Sugeng dalu Mbak Apri Mbak Mimin. Wilujeng dalu Mak Cange. Kepanggih malih. Piye lek rasane atimu? Ya seneng to ketemu kanca-kanca warga Laras to. Senajan to rada rempu-rempu awake ning bareng ketemu kanca-kanca warga. Dadi semangat. Kaya pulih otot bebayuku kok no. Carane wong manak ngono ki langsung beger meneh ngono lho nek. Beger ki apa to? Maksudnya langsung ora ngrasake lara mergo ketemu kanca-kanca ki dadi lan dadi tambane. Iya. Luwe-luwe ketemu Pak Lurah margo luwe. Nggih, Pak Lurah. Sampeyan wae ora wis diancam kon tekan gara-gara to.
Cik. Biasa bae guyu ki. Mbak Mimin belah pripun engko nek kesuken ya kula konangan wadine no nek bengi rada raketok nek esuk ya ketok banget to Mas ketok lanange no. Ora apa-apa ya. Pak Lurah niku wadi kula lho, Pak. Mboten napa-napa Mbak Mimin. Cik, insyaallah mangke. Arep esuk-esukan kok. Wis esukan sapa? Ya sing ngersakke to karo Mas aku. Nggih, rencana mau ki wis Pak Lurah wis ngendika karo aku. Cik. Mengke Pak Sunarto, Pak Mobrot kok Pak Momon. Oh. Pak Mobrot. Aku ki ngeling-eling nganu apa jenenge parapane Pak Lurah ki Pak Mobrot. Ya, Pak Sunaryo. Ya, mau ngendika mengko nggo goro-goro terus engko nek iso tak candhete nggo bancakan sing bubari tenda. Nggih mboten. Arep trambul kowe lek. Cih ning mengke nyengapunten iki rayi kula rada mboten sekeca badanipun. Mengke digarap alus mawon nggih niki. Mengke aja nggih gradakan kula mawon, cih. Sing kuwi rasah kono omong kuwi sabar-sabar Mas Bagong sabar. Iya. Mas Bagong niku teng pundi to kok sing bengok ae. Kok nek sing ngomong aku kok aja sajak rareno iki ngopo ngono lho aku bumbu. Napa sing ampri nggih ndorong tasen nggih. Hooh. Niku lek ngendika Doronta Sena Mas Bagong li nonton kali Doronta Sena. Lha nggih. Kok yang Doronta Sena iki kok ndelik bar yo ngerti wong ayu ya. Wis rasah digagasih Doronta Sena nduk sing penting bakune ndongake warga. Warga Klaci. Klaci. Heeh, Klaci. Nggih. Menika wonten kathah nawala Mbak Ape. Nggih. Yo nyun lagu Gubuk Asmara Podang Kuning. Salam Pak Lurah Margo Luwe, salam sedaya warga Klaci. Oh iya, persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan grosir Fajar Group Bapak Haji Saidi dan Ibu Hajah Tinem. Pak Haji Saidi, matur nuwun. Nuwun Pak Saidi. Wonten malih? Wonten malih. Sugeng dalu kula saking jasa tour travel Natural Trip Jogja. Klaci satu Margo Luwe Sregan 5 nyuwun lagu Kembang Rawe. Lah iki sing disuwuni ora mangkat sapa? Sing disuwun nyekar Mbak Lian ora ana iki. Ya lagi ngasuk. Monggo dipun aturaken. Dadi mau ana nek. Sing dina sak sampun sak titahe rasah dipeksa ya. Lebih sakit to? Mboten jane niku ming kekeselen ngitung duit sumbangan. Wah, kok duit sumbangan pripun? Wingi party gawe to ngene Apri. Oh, party gawe niku malah bati vario barang iki wong ndek gawe kok bati aku yang ngono iki. Jane tamune iki tok suguh apa to Pri? Ora tak angsul. Mbok yo ora nulat Pak Seno ngono lho, kelingan ra Pak Seno kan ndek gawe kaya ngono. Kok regenge kaya ngono ya mesot ana sing nyela lho. Nek aku yo ora nyela yo mung ngelingke sesuk meneh nek kawan kersa mantu aja dibaleni lelakon sing wis kawuri aku ngono kuwi. Lelakon piye maksude? Kae bati mobil e wayang anu digawe kae Pak Sena. Mobil nabrak cengelmu kuwi. Lah nek mboten ta Pak? Ora kok. Tati ning ngapusi kowe. Kowe senane aku lho. Golek bola lho kuwi senengane. Mbok nek barang ora fakta ora ngono ki isen to aku ndarani nganu mak Pak Sena. Pak Sena wingi wayangan kok malah bati mobil. Ngawur. Tumbak cucukan. Apa sing ngomong ora? Niku ora bati mobil. Lah napa lemah. Malah. Aturaken Gubuk Asmara kemawon nggih. Leres monggo dipun aturaken. Ya. Nyingkir. Nyingkur. April nembang durung kesene. Iya, iya. Mas Bagong. Wiwitane. Enten apa lho? Ini kan masih ngomong, Antasena penggemar banci ya. Buatan penggemar, penikmat. Omongan mi lho, Pri. Gong li udut uwis, gong kok kebal kebun. Wiwitane nyingkar, nyingkur. Aku ora nyengeni kowe ya, Pri, ora nyengeni dongoke. Lha nyapa? Mula manajemen waktu ki perlu. Wayahe wayangan derek Pak Sena ya wayangan, ning mulih wayangan ya wis istirahat.
Nah, mulai wayangan dari Pak Seno jam loro jatuh bacut ke tetek rong jam. Ya wis toh Pakmu rusak. Ya golek tambahan kok. Kurang akeh, ra bersyukur. Lingsem yen ke muten. Ngombengi ya wis. Tak tonton yang streaming ya wis sewengi. Lanci. Nanti ono banji kok turu ning kursi penonton krukup lenggang. Lah kene ku Pak, ndek wektu setengah jam nggo istirahat, manajemen nah, waktu ngoten nek kudu iso anu ngaso niku kudu ra ketang sedilo mesti kudu. Lah kudu. Urung nek bojone mbringkal barang ra malah dadi ra sito istirahat. Bojo kowe ndek bojo ta? Rasa dumum kene-kene nduk wong agek nikah sego pindang kok ndak. Bojomu ya. Nikah sego pindang iki apa? Nikah desa ngoten lho disekseke RT RW ngoten niku ning durung duwe kekancingan, dadi durung duwe kartu nikah dereng duwe surat nikah, dadi durung duwe kekuatan tan hukum kanggo putrane. Ning bojomu ki ya wong. Ya wong. Kowe nek ngomong ngono kuwi nyawang rono. Ya kok nyawang. Lah ngono kuwi wujute apa nek ngono kuwi? Lho, sing mbok tuju ki Pak Eno ta bulake lha-lha. Klambine wis padha karo ngono aku ya, Nduk. Enek slerete abang. Pak Sino iki ora sanso sepuh malah sanso ngenomi ya. Dhisik nek gak akrung derek karo mangsa kok cayane iki aclum. Bareng aku melu ya aku melu seneng ngono iki berarti aku bisa menginfluence orang untuk semangat. Semangat. Tak kemu ndak enom ngono. Mu ndak enom, mu ndak bergas. Dhisik wis ora kok bareng kumpul aku kok bergas banget. Giras lho. Zaman mung anik blorong kuwi urung gelem giras. Bareng ono aku giras. Ayo bacut kena. Lelampahan kang wuri alam. Penontonnya ono sing wis munggah panggung lho nak. Mas nah. Bagong. Mas Bagong iki nyarep wuwu sae lho. Hah? Lho lah. Iya. Orang nyatek-nyatek. Pegawane melu. Tresna tulus natyanengku bekas mara. Ya, mangga, ya. Yang liwat aku kelingan umbo kae biyen tak goleren neng cagak gebak tulisan warna abang tondo isih we